Iku lho baleni ayat iki masalah afa hukmal jahiliyati yabun wa man ahsanu minallahi hukmal liqaumi yu'minun. Bismillahirrahmanirrahim. Afa hukmal jahiliyati yabghuna wa man ahsanu minallahi hukmal liqaumi yuqinun. Afa hukmal jahiliyati ana ta ing keputusan jahiliyah atau hukum-hukum jahiliyah. Ya buhuna golek sapa ngakeh utawa tabhuna golek sira kabeh bilya iklan ya buhuna wal ta'ilan ta tabhuna yatlubuna tegese goleki sapa ngakeh rupane hukum jahiliyah minal mudahanati yaiku mudahana iku embo-embo setuju tapi hakikate ngrusak syariat niku mudahana song kata dunun minyak iku licin cara wong Arab ku yo Jawa nu polot kecemplung napa? Oli ini licin deh. Wal maili lan condong. Wong-wong jahiliyah kelakuane ngono iku misale parilane utawa pengandheane ida tawallo nalikane padha gawe keputusan sapa wong-wong jahiliyah utawa tatawallo ge keputusan sira kabeh. Pasti ini sesuai bacaan yabhun utawi napa? Tabhun. Istifhamun utawi dawuh afa hukmal jahiliyati ku istifham ingkariun kang bangsa ingkar. Terus kula terangno, kula mboten bosen-bosen terangno lugat nggih. Mergi Quran niku iso dimaknani ngangge napa bilisanin Arabi mubin. Tapi ngantos kiamat iku mesti ada lafaz-lafaz sing nak ora syahidul kisah utawa syahidut tanzil sing menangi Quran turun niku mesti beda-beda ulama. Sama saya kita bedai latihan ngaji sorong. Tawallai maknane mengu tang nguasai. Nggak cari toha, cari mubalek. Tawallah kau mengu. Yakin ya? Saya kisah jajal maknani pas ke kunut. Wa tawallani fiman tawallaita. Ngasih, nguasai atau ngasih ini babi. Wa tawallalan nyeneng no panjenengan, nyenengi kulo. Gusti kulo nu senengi. Fiman tawalaita ay ma'aman tawalaita. Mulane ngaji lagi pidato saya lagi ngaji. Engko kakean nasa manso no. Riyen-riyen sing kula omongno dereng ngaji niku kula ralat. Itu memang resiko bahasa Arab ya, resiko. Kula nu nganti sakniki niku cek sinau kamus. Tapi buatan kamu sing golek makna niku buatan niku apa-apa. Karena memang bahasa Arab itu unik ya. Jadi tawalla ya tawalla tawallian. Itu maknanya minggu. Tapi nak tawalla ya tawalla wilayatan itu seneng. Nah, problemnya adalah di Quran itu lafaz yang sama maknanya beda lah. Kok nak sing maknane iku ulama tenan maksudnya ora tukang pidato ulama iku ya bener wae ngono maksudnya bener ya ketemu misalnya sampean tak bedheki misalnya fahal asaitum sing masyhur sing ulama beda-beda fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum wae tafsir maknane beda-beda tapi lucune iku maknane beda ekstrim tapi di sentuhan ulama dengan sentuhan ulama tenan itu akhirnya maknanya itu bodoh jadi maknanya ini misalnya fahal asa itu mbok yo menawa sira kabeh sejal menawa itu apa menawa itu tamani utawa parek utawa arep-arep utawa biasa menawa ayo jajal menawa itu biasa ya iso menawa iku ana tamani ya ana taroji ya ana pokoke ngomong ngono ae. Ngomong iku ora penting wakai iya. Menawa iku apa ya ora roh. Wong menawa. Fahal asaitum mongko ana ton menawa sira kabeh. In tawallaitum apa kan? Lamun mengo sira, maksudnya mengo apa? Mengo sangka kebenaran.
Kowe nak mengo kebenaran sing digarisno pangeran mesti akibate antufsidu fil ardi, kowe gawe kerusakan. Niku yo bener. Ana ulama namane ngene iki Mansur. Fahal asaitum ana ta menawa sira kabeh intawalitum namun ngangkat pemimpin sira kabeh. Sing mbok angkat iku wong kafir ta wong sing ora bener. Ujung-ujungnya yo antufsidu fil ardi. Dadi niki ulama pinter tenan jarak. Kan maknane kan ekstrim sitok mengo ngangkat pemimpinnya, tapi kok ketemunya juga bener. Mas kadung ulama tadi, jadi tetap pinter ya. Nah ini penting saya utarakan karena nanti di Quran yang seperti itu tuh banyak sekali. Sehingga apalagi mufasir sekarang ya, yang memang keahliannya hanya di bahasa karena enggak syahidul kisah, tidak saksi sejarah ketika Quran turun. Itu beda dengan sahabat. Sahabat itu nyekseni Quran turun, jadi lugu sidik-sidik tetap paham ae wong dekne syahidul kisah. Wong nak ngedikan terus ngene, via nazalat, ing dalem ingsun nazalat turun iki ayat. Ya sudah ya keren oh, via nazalat. Nah, dekne paham ra paham tetap paham. Wong iku bakas aku ya dari sahabat-sahabat iku bakas aku aja. Bon saat ini tenggene surat napa? Surat Mumtahinah atau Mumtahana atau Mujadilah. Kok sahabat tuh gak paham ya? Misalnya ono satu peristiwa. Kena umumnya kiai Jawa nak maca Mujadalah apa Mujadilah? Umumnya Mujadalah. Padahal ajane cara maknane gampang Mujadilah. Mujadilatun wong wedok sing madoni Kanjeng Nabi. Ayate qad sami Allah kaulalati tujadiluka. Allah midanget wong wedok sing tujadilu kang madoni sapa wong wedok nggih. Dadi allati ing wong wedok tujadilu kang madoni sapa wong wedok ka ing sira. Fi zaujia ing dalem bab bojone. Terus kene jadalah yujadilu mujadalatan darani surat napa? Mujadalah. Mun kula terusaken nggih. Saiki baghot. Baghot iku maknane lacut. Lacut iku maknane iku ya ora bener. Ora bener iku maknane goleki barang sing ora bener. Apa ora bener? Misale walau fasatawu rizqa li ibadihi la baghaw fil ardi. Umpama wong kok diparingi sugih kabeh iku la baghaw fil ardi mesti lacut. Wong kira sugih lacut apa meneh sugih. Ayo saiki normale nak masjid itu ditambahi. Iku maknane enggak jauh-jauh dari sulasi mujarrad. Ghafaro nyepuro, istighfaro ya jaluk sepuro. Kasaro itu pecah ya takasaro dadi pecah. Mestinya kan enggak jauh-jauh, tapi nak bagho itu lacut. Nak yang bagi itu sayukjo. Nggak yo menculotnya kaget. Berlacut kok menculot. Sayukjo. Nggak apa-apaan maksudnya. Mestinya kan jangan nyerempet. Ya tapi itu bahasa Arab. Nah mulane dawe ulama-ulama luhut, Kiai Jawa itu aslinya ya bodoni, tapi bodoni apik. Orang bodoni ya ujuk-ujuk layam bagi ora sayukjo, aslinya bodoni, jelas bodoni. Tapi api anjen bodoni, bodoni sepanjang itu solusi makna terbaik. Bodoni itu. Bodoni apik. Mergo maknane bagol pancen golek. Sing maknane lacut iku wong bingung. Tapi bener. Jadi misalnya afa hukmal jahiliyat yabhun, apa to yang hukum jahiliyat yabhun mencari-cari. Bener-bener bagol maknane mencari. Ini kan jelas. Yabhun ayat lubuna. Tapi mbok Kiai Jawa namanya bagol lacut. Padahal ini jelas ya. Lah nek iki kan gak kaget. Yabhun maknane ayat lubun terus suatu saat jadi yang bagi. Paham ya? Manane berarti wahada mimma la yang bagi mimma la yutlaq mislu. Mestinya seperti itu enggak perlu cari wong karwan salah. Misalnya wong kepengen alim, kepengen makna tahqiq kok golek-golek balik kon nerangno kan yo ora ado ning misalnya mestinya goleke yo ulama misalnya. Tapi ulama mau diundang ya misalnya. Nak alim tahqiq, tapi nak kepengen pengajian ya cukup tuh. Tapi nak kepengen alim tahqiq kan kudu menyewa
Ya cara modern ya sing wong alim-alim lah. Berarti bagho ya maknane goleki. Cuma bahasa Arab itu kan tak dialah iku kadang fudlah iku dibuang. Nah, bagho itu identik goleki barang sing ora bener. Iku bagho. Jadi sing fudlah maf'ul bih utawa maf'ul li ajli utawa apa saja itu dibuang. Ini rungokno tenan, tapi aja sesat ya. Awas kena sesat. Sebab itu mutaaddi dibuang mari kasus. Misalnya gini ya Mansur, tapi awas loh kena anut aku haram gede. Tapi kayak ojo nyalahno aku, malah luwih gede nek dosa men. Tapi anut aku ya dosa gede dalam hal ini. Sing darani alat malahi apa coba? Walladzina hum 'anil lahwi mu'ridun. Alhaakumut takatsur. Terus alat malahi ku alat sing alha ang dzikrillah. Alha sangka apa? Alat malahi, alat sing nyibukno kowe. Sing nyibukno kowe sangka apa? Mesti kan pertanyaan. Terus kowe engkek berhubung alim engkek terus muni alha ang dzikrillah. Tapi wong aku nganggo urgent tapi selawatan bar. Lah itu kan masalah. Sebab itu kayak ojo kaget nah ana wong terkenal top termasuk mungkin pemimpin tarekat atau apa saja. Sing kadang main urgent kuwi ojo kaget, engko eling pangeran tenan. Tapi kira usah ngalalo, kowe urgentan yakin gak eling pangeran tak jamin. Lho masalahe alha kopo kan gak jelas. Ngono maksud paham ya? Tapi ojo tiru haram gitu. Aku ora yakin nek kowe sesoleh orang-orang yang baik gitu. Kowe ngaku soleh ujug. Ngaku fase aku doro. Ya ayo coba pilihannya apa? Itu susahnya. Sebab itu mulai dhisik. Mulai dari Imam Nawawi darani gitar hukumnya piye? Haram. Syiarul fasaqah pinter dek nak alasane. Piye-piye iku dadi geng, dadi identitas wong fasik-fasik. Ya sudah, kuat ulama darani gitar haram wis syiarul fasaqah. Angger wong tatonan ning perapatan wong rambute pilokan ya gitaran. Mosok ki itu ora serbanan gitaran terus nyanyi lagu ning Bang Haji kan ora mungkin. Terus nyanyi ibu kan gak mungkin. Tapi nek kowe yakin haram ram, ismam membabi buta. Kemudian delalah ana wong saleh gak tahu nganggo alat musik kecuali dienggo selawatan. Kowe kadang iku mau nglakoni tapi nak krungu musik iku iso nangis. Nah sing gak nganggo gitar gak iso nangis. Iki piye? Sing nglakoni wong saleh tak bulan-bulan iki saleh lho ya. Wah, iki pokoke muni saleh penting. Sing nglakoni wong saleh. Wes gak ono indikasi rai fasik. Gak ono rai mesume, gak ono wong sepakat ra wong iku mesti eling pangeran. Idza dzukiru, idza ru'u, dzikirallah. Ketika dilihat pasti mengingatkan Allah. Sekue darani haram iku. Wong ora raine tok kowe wis seneng kok ape menang-muni. Nah, semono niku mulane aku muni, ana takok haram. Tapi kok nek mbantah aku dosa gede. Piye-piye, ya sudah seperti itu. Nah, baru iku ngene iku maksudnya malah iku ana afa hukmal jahiliyati ya. Mulane angel ngaji yo. Ora usah ngaji tanpa mateng wis ora usah melem masa. Tapi aku ora tanggung jawab. Tanggung jawab pengiran ya dhewe-dhewe kalau kecil tumuna furada kama khalaqnakum awalamar. Saleh takoki pangeran, kowe nek ngene iku harus sapa anut Gus Pak. Kowe gagal paham mbok simbol. Mesti pangeran ning duka kowe gagal paham mbok simbol-simbol dhewe engko kowe ngerti iku sing mlaku ning masyarakat. Tapi mbok simbol-simbol yang pikiran marketing. Ora gak pikiran hak tapi pikiran marketing sesuai pasar wah. Makanya istiqmalul Arabi itu ya kadang nggak bisa dipakai. Misalnya gini, sunnah itu apa coba? Sunnah sama jawab. Sunnah itu pokoknya dalan tradisi itu sunnah. Kemudian tahu-tahu ada itlaqu lafzi sunnah, mesti muradan biha itu misalnya kebaikan. Oh itu sunnah. Tapi tidak juga. Sekarang hadis itu kalau ngendikan sunnah kadang-kadang yang mansana sunnatan hasanatan, kadang yang mansana sunnatan sayyatan. Butuh status sayyi'ah, berarti tidak
Tidak bisa. Kalau itlaqus sunnah mesti muradan biha hasanah. Nyatanya disifati. Nah, problemnya dalam istiqmal, salang lagi. Istiqmal itu ada musyakalah. Musyakalah itu ya pokoknya umumnya wong ngomong ngono melak ngomong ngono. Pantes sing ngono ya ngono. Nah, Allah sing dat paling bener, paling sopan. Iku wae kadang nganggo istiqmal. Misalnya aku ngomong mbek Gus Afif, Gus. Nah, ana jotos kowe jotos ya wis, ana pisoi ya. Ini benar di musyakalah. Coba misalnya ada gini. Toha nak manani pas pidato lah, manane mukhoda aku bodoni. Apa? Bodoni. Jajal saiki manani. Yo khodiuna bodoni sapa munafik apa hae ngopo. Sebab te Allah yo khodiu. Yo sing bodoni wong. Oh kafir kowe. Pangeran jebok. Ayo tapi lafate yo khodiuna bodoni sapa wong munafik. Allah ing Allah wa khalite Allah iku khadiuhum. Oh bagaimana? Angel kan? Akhirnya tafsir mujazi khitatihim. Mana ada khodik kok maknane mujazi? Terus Allah ngendikan yang para kekasih, famani tada alaikum fa'tadu alaihi bimislima tada alaikum. Kan sing didhawuhi kekasih mulai nabi, sahabat. Faman wong kete sapa orang tada iku lacut sapa man. Kowe nak dilacuti wong ya fa'tadu ya kowe melok lacut. Sowan dilacuti wales lacut ben babak. Tapi kan enggak mungkin Allah kok nyariatno lacut. Tapi lafate ya faman tada alaikum ya fa'tadu alaihi bimisla tadi. Karena ini lughat, lagi-lagi bahasa Arab ini lughat bilisanin Arabim berquran itu lughat, ora jimat. Paham? Quran itu lughat, istiqmal ora jimat. Ora jimat iku Gus. Maca wa idza batastum jabarin terus diwaca ping 7 ora bekan jare nak jotos mati teksek. Ayo Quran itu ngaramno wong jotos wong mukmin kok malah digo jimat mateni wong mukmin. Bocah kok goblok era karo. Wah, iku malaikat Jibril mesti ra trimo Quran itu tak turunno rahmat kok dadi alat jotos itu apa-apa. Mareni ngono niku mareni. Lah ben marem dibungkus mori Gus. Kesane kan sono-ono ae ngono. Mulane kula nganti sakniki niku sinau lughat. Mulane cara kula ya anut ulama. Misale kitab liya angel wis paling gak anut tafsir Munir. Niku tafsir paling gampang. Mergo bahasa Arab Nawawi ono Arab Jawa. Dadi nek ora paham bangkune lho. Oh bangetan ya semua wong ora paham tafsir Munir bangetan. Wong menes mondok 5 tahun, 10 tahun wis ngentekno dhuwit, utang akeh ora. Kasus kadung akeh. Senawi kelebihane iku Gus. Mun saking suwene ning Jawa, pancen dekne wong Jawa. Jadi kemungkinan bodone wong Jawa naife iku wis dibayangno. Dadi nek bahasa Arab iku cek gampang ya. Oh gampang banget. Ya kan dekne ora wong Jawa. Wong Jawa kelantean bahasa yang enggak bahasanya, no. Iku iso sena. Ya pancen makanya tadi terus era Syekh Mbak Soleh darat barang itu terus jadi gampang makno. Ya mau akhirnya bago iku lacut, nak yang bagi iku sayup jo. Ya bener, bago maknane lacut itu maknane bago itu identik mencari sesuatu yang enggak baik. Tapi aslinya maknane jangan mencari. Ora kok lacut, mengen mriki afa hukmal jahiliyah pun ayat lubun. Tapi sini minal mudahana wal mal. Ini kan sesuatu yang tidak baik. Ini penting kula aturno mergi imam-imam besar yen. Niku nak maknani Quran niku ping pindho ngeper. Saya sampean tak bedheki. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Manin maknane. Lah yo kuwi mulane kelakuane melek. Undat-undat ya. Ayo ngono, ki ben ro nak kelakuanmu ya elek tapi yo kowe alim tenan, pinter tenan. Kalem sekali-kali talem. Sing darane undat-undat iku ora nyebut paweanem. Dan jadi misalnya Toha sering tak udang, tak songan sangoni, terus tak undat, kowe ora tak payokno. Ora di dhuwit. Kowe ora tak kakeki dhuwit ora iso mangan. Mesti undat-undat tuh kaitannya mbek ngekeki. Akhirnya ketemu manna yamunu minnah mannan niku ngekeki. Mulane Allah al-mannan dat sing tukang ngekeki.
Minna manane sing ngekeki, manna ya munum. Laqad manallahu 'alal mu'minina isba asafihim rasulan. Iku manna paring tah ngudat-ngudat. Paring. Lah ngudat-ngudat iku nyebut peparing sing wis dikekno. Paham ya? Ya wis akhirnya dadi maknane undat-undat. Mulai ki Jawa cek pinter ya, modifikasi. Lah santri ku ora ro terus anut ngene. Bareng anut suwe-suwe terus rada alim ya mulai rada alim terus Mas dari podo apa-apane podo kok kadang paring, kadang undat-undat. Maksudnya piye, Mbah? Maksudnya iku mulai alim rada setengah ya. Mulane nak ndonga ya dalman ni, dat sing paring apa dat sing tukang udat-udat. Lah namane la tumtilu sadaqatikum biman. Nah, iya mulane ngaji. Nah, iki ilmune ulama. Gue pidato ora payu teh nggo manani Quran penting. Nah, mereka pidato niku sudah ora paham. Tapi kula suwun niki hadit nggih ngoten. Kowe nak manani hadit iku aja geman wesi. Wesi ku bagian dari sesuatu sing tajam. Orang kalau khiddatul lisan, lisannya bagus, cakap, bisa menyerang musuh yang mematikan fil muhajjah dalam berdebat itu disebut hadit. Haditul lisan apa? Haditul lisan. Sehingga orang Arab nak darani itu haditul akal. La antakuna haditan khairan min antakuna apa? Balidan. Hadit itu kecerdasan. Terus kecerdasan itu ciri khasnya adalah membunuh lawan atau mematikan musuh. Di antara itu tentu besi. Disebut taswa anzalnal hadida fihi ba'sun syadid. Tapi wong maknane haddun nazar, iku maknane yo tajem pikirane, maknane cerdas. Iku bahasa Arab. Lah wong nak maknane cerdas iku nak gawe konon, gawe aturan iku bener, sesuai kemaslahatan. Disebut wahadda hududan fala ta'taduha. Iku yo hadid yo cerdas, gawe hadda iku gawe batas. Batas sing digawe berdasar kecerdasan itu jenenge hadda hududan. Tapi nak batas sing berdasar gak kecerdasan itu jenenge pengawuran. Ya angel tenan ngaji. Iku padha-padha hadda. Mulane kena manane ya wa anzalna lan nurono ingsun al hadida ing wesi, nak pas wesi. Nak pas kecerdasan ya satu kecerdasan sing dadekno baksun syadidun. Lah padha baksun syadidun kepada siapa? Alal a'da. Kan enggak mungkin baksun syadidun alal auliya misalnya. Saya menurunkan besi atau alat yang menjadi kekuatan sing fihi baksun syadid yang punya akibat buruk kayak pada siapa itu? Pada musuh. Mulane mufasir terus urun alal ada. Wa manafi'ul nas, nasnya yang orang baik. Lah Imam Suyuti ku nak nafsiri urun ngene iku tok. Bolak-balik urun ngene iku tok. Tapi justru iku dadi alime. Misalnya wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a fi janibi. Insan itu kan maksudnya banyak. Siapa saja kayak kamu yang namanya insan. Tapi kamu kan orang soleh, kelakuannya orang ngono iku. Lah sing kelakuane a'rada iku wong kafir. Wa idza an'amna 'alal insani ayil kafir. Paham ya? Mergo asal insan itu tidak mesti a'rada wa na'a fi janibi. Lah itu karena tadi piye-piye bahasa Arab itu kadung ana fi'il, kadang mutaaddi. Utawa ora mutaaddi tapi butuh takmilah, penyempurnaan. Terus takmilah iki dibuang. Napa? Dibuang. Mulane terus dadi kaidah, rohiba iku maknane seneng. Wis mesti maknane iku seneng. Wa yatunana rohaba wa rohab. Seneng menghindar terus maknane kijo gede. Mulane faman rohiba an sunnati falisamin. Sajane rohiba tetep maknane iku seneng berhubung tak dian jadi gede. Lagi coba mau nerangno kok meribet nerangno. Akhirnya wa mayyarghabu amilati Ibrahim yo gede. Akhirnya terus kiai sing rodok mulai alim cerita, nak tak dian maknane gede. Nak liyane an seneng. Mana ada lafaz sulasi maknane gonta-ganti berdasar. Tapi itu satu-satunya cara untuk bisa menjelaskan. Mulane ngaji, mulane kula suwun ngaji ya, pokoknya giling-gilingan nak Quran itu bilisanin Arabiyyin. Mulane kula suwun ngaji, yang maksudnya ngaji itu diteliti
lafat-lafat Quran niku makna sing bagi tiyang boten syahidul kisah, boten sing nyekseni napa sejarah. Wis piye-piye kudu meraba-raba lewat makna, nggih, lewat istimalul napa lughat atau istimalul arab. Ya mau mergo bilisanin arabi mubin. Wa man sapa iku la ahad dadi serana suci maujud ahsanul luwih bagus minawi dibanding Allah apane hukman keputusane. Kados niki hukum-hukum li kaum iku ini neraka gimana nih ngono. Siapa sih yang lebih baik keputusannya? Siapa itu dimaknani la ahada. Enggak ada seorang pun atau siapapun yang keputusannya lebih baik. Itu titik. Dan keyakinan itu li kaumi yukinun. Ora kok li kaumin mutaadine alat hukman. Nah, mana ini kan hukman ngukumi li kaumi. Berarti ngene, Allah itu zat yang terbaik memberi hukum bagi kaum yang yakin. Oh, setengah kafir. Orang ngono maksudnya itu Allah itu zat yang terbaik dalam membuat keputusan. Lah keyakinan ngono iku sing keyakinan Allah terbaik iku kaumun sing yukinun. Jajal terus li iku tak dia apa jajal. Ora balik ning hukman, malah ini maksudnya terus urun. Kuatir dimaknani ngono dekne urun inda kaumin. Paham ya? Nah, tapi mulane wong goblok darani jadi Imam Suyuti ku tafsirnya ra lengkap, mau nafsir ra lugat. Ya pancen kebutuhane ku masalah ruwet, bocah kok gobloke ngono. Teng kampus-kampus iso ngomentari tafsir Jalalain itu hanya halul alfat, ngudari lafat. Dari mergo ra luas. Ya luas iku sing iso ngomong akeh wong kecangkeman niku, tapi kan gak ono ilmune. Ya omongane sing luas tapi ilmune gak. Imam Suyuti ngerti tenan nek dimaknani li kaum niku bagi kaum iku kok ta'aluke ning hukman, berarti ndak ada zat terbaik yang memberi keputusan kepada kaum yang yo kacau. Maknane ngene lho ngendikan Allah, enggak ada zat terbaik dalam memberi keputusan. Wes titik. Keyakinan demikian itu miliknya kaumen sing yukinun. Paham ya? Dan maksud itu ngerti satu-satunya cara li ning kene digenti indah. Akhirnya li kaumen indah kaum. Pinter ta maksud itu. Tapi sing nerangno kudu pinter. Ya mergo ya kowe tak latih tenan. Awas nek bar ngaji cek goblok kudu pinter, kowe bar ngaji kudu pinter. Padahal ini ngaji terakhir, baru ngaji sawal nak eling nak eling ya ben. Kiai kok di demo. Sawal akhir tuh kok dana. Lali alhamdulillah. Kowe wajibane ora golek ilmu, Kang. Golek nafkah kaya bojo. Fardu ain do ditinggal demi fardu kifayah, enggak jelas ngene iki. Semari itu sodok. Tapi wong golek ilmu dosane itu sepuro, dadi dosa lah ya sepuro. Ya jelas ya, jadi maknanya misalnya ini Gus Safi ya, hukman apane gawe keputusane, gawe keputusan li kaumen, aja geman manane ngono. Pokoke hukman titik ndek. Ya, titik. Ya ndak ada zat yang terbaik dalam membuat keputusan. Keyakinan demikian itu li qaumi yuqinun. Maknane inda qaumi yuqinun. Wes bener ya wes. Pinter alhamdulillah. Oleh gue tafsir jalan ngalor ngidul terus. Ya nyen yang angel ngaji bang. Karena tadi alat takdiannya dibuang dan kadang yang ada itu tidak ta'aluke. Li kaumen inda kaumen maksudnya urun-urun tok luar biasa. Keyakinan Allah yang terbaik iku li kaumen inda kaumen mungguwe kaum yukinu nakang berkeyakinan sapa kaum bihi kelan Allah. Mana ini bihi bisidkillah atau bihaqillah. Khusus dan tertentu sapa kaumun yukinun bidzikri lan den sebut mergo li annahum karena sak temne mereka atau li annahum li anaqoman sing yukinun iku alladzina wong akeh ya tadabbaru nakang angan-angan sapa ladina ku ing napa hukmawah utawa ku ing ya hukmawah ngoten mau utawa ku ing zikir ya hukmawah sami utawa hukmawah mawon. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman la tatakhidu aja ngalap sira. Ngalap itu ikhtiar al Yahuda yang Yahudi. Jajal kemana Yahudi apa? Wong Yahudi itu apa? Wong Yahudi itu kalau nu nate debat hampir ada 5 orang saat itu. Ada yang gus, setengah gus, setengah kiai. Tapi apa nenek? Apa debat itu serapede. Jadi takut aku. Aku ya rapede. Rapede itu mereka nerangno kok kesuwen. Diterangno tenanan ngesel-ngesel. Diterangno itu kudu diterangno.
Saiki kadang Yahudi ku dilem pangeran. Kadang dikritik pangeran. Kadang ya setengah dikritik, setengah dilem. Karena tadi Gus, bahasa itu kan misalnya gini, ada orang Yahudi Nasrani itu dilem, innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara wasabiin. Itu kan kesannya dilem karena setara semua orang iman Yahudi, Nasrani, Sabiin. Sehingga ulama itu mikir tenan, iki Yahudi sing di terus Yahudi sing tahun piro, edisi piro. Dia penting edisi itu karena tadi ada ahli kitabiah sing kholiso yang kitabnya belum muharraf, belum dirubah. Itu ya orang-orang baik betul. Bahkan orang Yahudi ini juga sing bersaksi nak sampeyan ana nabi akhir. Wong Ansor nganti percaya ana Nabi Muhammad itu baru kayak jagungane wong Yahudi. Kabeh tare sepakat kok ada gedeng Yahudi nemen-nemen. Rumangsamu kira nabi iku baru kayak NU Muhammadiyah. Baru kayak wong Yahudi, wong Ansor krungu pertama ana Nabi akhir zaman kok innalana jironan minal Yahud. Iku yang tadiruna nabi sing akhir kabeh tek tareh muni ngono. Ayo sapa sing ora percaya iku? Ora tau ngaji berarti. Yahudi ini cek orisinil. Sebab itu Yahudi sing dikritik akhirnya ulama terus pikir agar sing dikritik ya sing ora orisinil, sing dilem ya sing orisinil. Wis ngono ae kok repot wae. Misalnya wong Arab, wong Indonesia ku apik-apik baik. Ya sing apik maksudnya. Ngono ape nak ngritik TKI sing di kasus, wah ancen wong Indonesia ku maling, ya sing maling. Paham ya? Wah, saiki partai politik ra kena dipercaya. Ya sing ra kena dipercaya. Tapi kadang wah tanpa kita berkuasa di parlemen kita butuh sama partai politik sing butuhno. Itu mesti waktu syekh fi mahal iku otomatis. Oh Yahudi penting tenan dhisik-dhisik. Sebab itu pangeran itu gelem ra gelem cara ning hukum kudu dibetakno. Saiki sampeyan tak bedheki. Yahudiyah Nasraniyah ada potensi halal enggak bagi muslim di nikah? Potensi. Senajan nganggo syarat sing kholiso macam-macam. Tapi nak musyrikah sama sekali enggak. Wala tangkihul musyrikati hatta yu'min. Tapi nak muhsanat wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba khillul lakum. Karena tadi ada ya mau. Paham gimana kan amanah Yahudi niku ngeten tak warai. Yahudi jenenge tiyang. Jenenge Yahuda niku anak Yakub. Jadi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus dzurriyyah Yahuda iku disebut Yahudi. Nak iku tenan, nak pas ngono tenan ya Yahudi sing maknane marga. Tapi lama-lama Yahudi jadi identitas satu faham atau satu kelakuan sing kelakuane ku gedeng Islam. Lah iku sing walantarto angkal Yahud walan nasr. Tapi ana Nasara sing basa Arab maknane minan nasri mergo tau nulungi Nabi Isa. Lah iku sing wala tajidan aqrabahum mawaddatal lil ladina amanu ladina qalu inna nasara. Yo wis. Lah kita kok niteni piye Gus yo ngaji. Lha iku bahaya mari salah beli aja pidatokno iki go ngaji. Kok angel temen. Lah malah niki go ngaji ora kena di pidato. Kok kembulet teno. Tapi kowe kok ngingkari ilmu kuwi iki nyoro kowe. Setengah kafir tenan. Ora setengah piye wong nyatane ana sing dilem tenan ning gone ayat wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lil ladzina amanu ladina qalu inna nasara. Ana sing dilem sing setara wa innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara. Itu sampean delok ning tafsir Syekh Nawawi atau tafsir. Innal ladzina amanu iman wal ladzina hadu tabu roja'u an ibadatil ijl. Malah ning ngono maknane hadu roja'u an ibadatil ijl. Mergo maknane hada itu kembali. Orang-orang yang sudah kembali dari kesesatan ke kebenaran. Wan nasara nasaru Isa. Mergo iki madhep ning ayat ini. Kemudian ada era zaman yang kita saksikan sekarang, di mana sing disebut Nasara itu mesti Nazaret utawa Trinitas. Lah tapi Nasara mesti Trinitas wah lagi saiki jok era Romawi Vatikan iku. Ana konsili Vatikan, ana era modern anggere muni Nasrani mesti Nasrani Trinitas. Sing nyakini Tuhan itu tiga. Tapi dhisik Nabi muni Nasara Najron sampai sahabate cung ning kono raja adil sing gak bakal mendolimi wong sing ngungsi sana, kuwi ngungsi rono wae. Terus sahabat-sahabat kok ngungsi ning Habasah. Iku Nabi nyebut yo Malik Najasyi yo
Nasrani, tapi ora Nasrani sing bahasa am saiki. Mulane mau Nasoro edisi ndi. Ya tapi mana mungkin gue pidato ilmu jelimet ngono iku. Wong sangune padha wae cara to kan opo. Tapi ulama kudu nerangno iki karena itu satu-satunya cara untuk halul muskilat dari sekian sejarah sing kadang ana madhef ning Nasrani, ana dzam Nasrani. Ya mengene didelok-delok. Jadi ada era di mana Nasrani masih dari kata man ansori ilallah qala al hawariyuna nahnu ansor wong bahasa Arab mergo non sotra. Nasor makanya jari saya Nawawi wan nasara imma minan nasri liqaulihim nahnu ansor wa au minan nazaret yaitu satu kota yang melahirkan apa Isa. Wong saya Nawawi takok. Ya mbok jenengan mualif takok. Pasti takoknya wong alim ngene lho cung maknane Nasara iku kadang Nazaret, kadang sing ijek orisinil sing muni nahnu ansaru. Ya angel jenengan. Ya saiki yo gampang ae. Nek sing orisinil ya berarti sing apik. Misalnya ana cerita Malikul Habasah yo disifati Nasrani coba wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara dzalika bi anna minhum qisihina wa rubana wa annahum la yastabirun wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara ayunahum tafidu minad dam'i mimma arafu minal haq. Mana ada Nasara Nazarat sing arafu minal haq. Pemene iso nangis wong kowe sing Islam macane Quran ra iso nangis. Iku nak diwacana Quran tafidu minad dam'i. Mergo apa mimma arafu minal haq karena mengenali hak. Piye kan? Masa Nasara ini Nasara Trinitas sing ora roh dur. Ora mungkin sing Nasara ning akhir juz pinten 6 guys. Sing mulai wala tajidan. Lah sing carane yo ngaji, balik ngaji. Terus aja pidatokno sana sensitif. Sensitif sekali, sangat-sangat sensitif. Ya tapi ini satu-satunya cara untuk halul muskilat dari sekian sejarah. Nabi kok kadang ngelemu Yahudi, kadang gedeng, kadang ya tadi konteksnya itu masyhur itu. Sofia itu sering dikritik Aisyah. Dikritik Aisyah, Sofia ku ayu. Garwane Nabi sing ayu mau Saudah tok. Wes masyhur no. Saudah itu nganggo hijab apa dinya mbek Umar. Wis nganggo hijab lah tetep ketara gerbunder ya kowe. Ketae kakean dibuli terus Saudah ku tahu diri terus ya Rasulullah, kula ora usah jenengan pegat, jatah kula tak kekno Aisyah. Jadi mulane wong yo duwe cinta barang ben seru, urip ku seru. Oh, Sayyidah Maimunah yo lucu, bojone Nabi ku yo lucu. Kadang-kadang sahabat itu takok yo beling, tapi belinge wong saleh ya apik wae. Niku Sayyidah Maimunah kula tanglet, hukume ngambung bojo pas Ramadan ku piye? Jare-jare takok Aisyah nari Nabi aku ora tau. Mergo sing potensi jadi ambung, maksudnya wong lanang ra kuat ngempet iku. Aisyah, kono ayu, selama menarik. Lah, kok ngono. Cara takok saudah, aku malah aku ora. Akhirnya takok nek Aisyah ya ummul mukminin niku wong poso iku nak ngambung bojone batal to ora. Wede aja qobalani Rasulullah bahwa sohib Nabi biasa ngambung aku padahal. Bojomu wae poso dhewe ora gelem. Wae blojo akeh ono. Iku serangan batal ngambung bojomu iso. Kang ora iso sahabat ngamuk no. Padahal sing potensi batal lak mergo napa sahabat. Tapi cara Imam Syafi'i ora masalah iso. Sahabat tok ora batal lho napa. Mane aja geman madzhab Maliki. Ngambung sahabat tok dianggap repot lho. Apa tuh sing bojone elek. Iya sudah rasa gabung ya. Jadi urip ku seni to. Sofia balik Malela termasuk ayu Sofia. Jadi sing potensi umpama ya Aisyah, Sofia, Zainab. Iku sing masyhur ayu banget itu to. Sing masyhur liyane ku ayu banget mek ayu ora kok ayu ambek elek ya mau saudah tok. Singkat cerita Sofia itu dikritik terus Aisyah. Mergo
Wajallati itu sami nih, jadi karena dia satu-satunya perempuan yang menyaingi saya. Maksudnya ya Wahyu anaknya tokoh cakap berorganisasi, pinter jenis Sofia, anaknya tokoh. Terus dunia terus, nak ngundang Aisyah ya bintal Yahudi. Oh dasar anak ewon. Ketika sering dibully, Mbak Sinten Aisyah cara saat ini dibully. Nabi oleh menghibur lucu. Sofia malah apa itu kena turunan Yahudi berarti itu turunannya Nabi. Saiki yo tahta Nabi, yo tahta Rasulillah. Mereka agar kecelok turunan Yahudi, kebabai berarti kan Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tadi Nabi agak enak. Kandani Aisyah bintal Yahudi ku mater. Mereka babai mesti ketemu nih Nabi. Mereka mesti ketemu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Aisyah rata ngeritik ya bintal wah perkara. Nah ini mau cerita lu kan, tapi kan ilmu. Mending ojo go pidato mari fitnah iki tak pesen tenan. Tapi ilmu itu harus diomongkan karena ini kadung dibahas Quran. Jadi saya wajib nerangno ini karena dibahas Quran. Kuatirku mbok pukul rata. Mbok pukul rata terus kowe muni ngene, Nasrani ada yang baik, coba di akhir juz 6. Nasrani itu baik. Nasrani mbahmu iku juz 6 iku ora ana Nasrani sing era Nazaret mesti Trinitas. Nasrani saiki mesti Trinitas. Cocok. Nasrani sing saiki jelas akad kafara ladina qalu inna wa salisu salasa. Lah nek sing klenik wahdatul wujud inna wa wal masih ibnu Maryam. Jadi orang Nasrani itu kafirnya kan ada jenis dua, ada lakot kafara ladina qalu inna wa wal masih ibnu Maryam. Berarti lahud nasud atau wahdatul dzat. Paham ya? Ono sing trinitas lakot kafara ladina qalu inna wa salisu salasa. Ini sama-sama menjadi kafir. Ono Nasrani sing mau kecelok Nasrani iku pintere pangeran. Kecelok Nasrani iku wis kadung diistilahno Nasrani mulane pangeran ngendikane wala tajidan na aqrabahum mawaddatal lil ladzina amanu alladziina qalu inna nasara ora kok wala tajidan na aqrabahum mawaddatal lil ladzina amanu alladziina nasara ndak. Dan kamu akan menemukan yang mencintai orang mukmin itu Nasrani ndak alladzina qalu inna nasara. Artinya orang-orang yang menamakan diri atau dinamakan diri sebagai Nasrani karena masyarakat kan hidup di satu komunitas angger ngono iku jenenge Nasrani. Gak ngerti Nasrani sing iki cek ori. Semakanya disebut alladzina qalu ora kok Nasara tapi alladzina qalu inna nasara. Kayak ngene lho, ana wong nyon sewu jilbaban. Zaman urung usum jilbab, angger jilbaban kecelok santri. Dhisik iku mergo angger santri ra jilbaban. Terus delalah nyon sewu ada satu oknum wong jilbaban iku maling misalnya utawa copet. Wong darane santri lah maling. Padahal enggak, memang sama sekali enggak pernah mondok juga enggak santri. Cuma ada satu tradisi bahasa angger ngono iku diceluk santri, paham ya? Paham ya maksud? Paham tenan terus. Akhirnya yo katut kan santri ini karena ada definisi sosial sing seperti itu. Mulai cara kula ana wong daerah tertentu sarong kok identik wong nyolong pelem utawa nyolong pitik dikemuli sarong. Cara kula sarongan ning daerahku yo haram. Mergo wis dadi siare maling pitik. Lho nggih ning daerah tertentu itu masyhur itu mufti Mesir ngendikan seperti itu. Masyhur. Daerah tertentu sarong nggo yo digo kemulan terus ubyuk. Engko nek wis mulai kanyeben ning gerdu. Nggo kemulan. Bariku juga nyolong pelem pitik macam-macam. Kalau ada daerah yang sarong statusnya seperti itu, ke sarong kan haram. Mergo tasabuh bisi aril fasaku. Lha iku Habib Ali Alatas Menteri Luar Negeri. Nah anake nganggo sandal jepit diharam. Lunga resmi ke sandal jepit haram. Iku sandal WC gak ngregani acara. Mergo wong kota-kota, iku angger jenis sandal jepit itu gemoro. Suatu saat sampai Jumatan, putra-putrane iku nganggo sandal jepit diharam. Haram gak ngregani Jumatan. Iku sandal gemoro. Masuk akal, tapi ning kene kan ora. Wah itu masyhur itu ada mufti Syafi'iyah, dia profesor khutbah ning Al Azhar itu maca resmi dasinan. Karena apa? Dia tahu pengangguran Mesir itu siare nganggo sarong. Angger sarong kemal-kemul yo identitas itu. Nah Quran dalam bab tazayyi ngendikane khudu zinatakum inda kulli masjid. Saiki zinatu ahlil khairi ning kono iku misale jasan dasinan iku pas orang baik ya sudah itu salatem iku kudu ngono. Mergo ning kono sarung zinatu ahlil atolah batalin pengang.
Tapi ning kene sarung multiguna yo. Wah, sarung ngene. Kaya kene ning daerah kene santri yo sarungan wong belah yo. Sarungan wong ning gerdu yo. Repot-repot. Bingung sing gawe identitas. Tapi nek bahasa Indonesia iku ndarani santri kaum bersarung. Wah, matekno wong. Tapi nek ning Malaysia iku kabeh raja-raja sarungan, celananan. Celananan di sarung. Makanya seperti itu Ki Mansur. Gak bisa kita pukul rata wong Qur'ane ngendikane netral khudu zinatakum inda kulli masjid. Kowe iku nek ape salat nganggo pakaian sing dadi zinahmu. Saiki pakaian sing dadi zinahmu piye? Pakaian sing ora kecap elek. Lah saiki ana daerah kok sarungmu juga wong upyo kemulan gerdu terus. Yo aja sarungan kena salat ning kono. Saya gini jubahan terus ngalor ngidul kadang itu kelompok tertentu sing teroris semacam-macam. Kowe gedeng jubahan iku sunah Rasul. Kowe seneng tenanan sing tukang ngafir-ngafirno iku ya ngomong jubahan. Mulane ora usah komentar. Aku ketakoki Gus, ning Indonesia jubahan sunat ora? Ada takok, ngajak adu-adu. Wong ngene wae mancing adu-adu, kowe ngaramno ku piye? Iku sunah Rasul. Wong saleh sing jubahan yo akeh. Tapi kowe nyunatno nemen-nemen sing tukang ngafir wong saleh-saleh iku ya wong wis zaman akhir. Tapi mau kula nu pesen mbek jenengan, nak manani Quran iku anut ulama. Ulama piye-piye iku sing lama sekali. Nah Imam Ghazali istilah ulama itu mantola fi ahadi kalimati, bukan sekedar fi kalimati fi ahadi. Orang soleh ahli Quran itu orang yang per huruf Quran itu diteliti, per huruf saja diteliti. Mau diteliti aku sampai coba khilaf nih kiro asap pahim. Ya buhun apa fayakulu wa fikiratin bila fa. Kadang titik, kadang huruf, kadang au, kadang an. Gua kan sering sinau kira asap asing dari segi makna. Misalnya itu loh semasyur. Wa qala fir'aunu dharuni aqtul Musa wal ya'tu rabba. Inni akhafu ayyubaddila dinakum au ayyudhiru fil ardi fasad. Itu kemungkinannya kan wa yudhiru. Tapi kita kira ae sing au yudhiru. Kan inni akhafu ayyubaddila dinakum. Mestinya nek wis bertabdiluddin wa yudhiru fil ardi fasad. Agar bertabdiluddin yang menampakkan kerusakan. Tapi kita kira ae sing ayyubadila dinakum au yudhira fil ardil fasad. Itu kira asap Gus. Nanti diteliti per huruf. Belum meneliti i'rab. Kira tahu sinau sapa yo. Nah itu apa malah kakuati. Bal huwa Qur'anum Majid fi lauhim mahfuz. Lalu dibahas ya Mansur. Mahfuzin apa mahfuzun? Kira ayasim itu mahfudin apa mahfudun dibakas. Mereka balwa Qur'anum Majidun berarti mahfudun. Jawa delok harokat. Ning Quran iki Gus ning kira ayasim. Ya, ana sing maca mahfudin mereka. Nah Imam Asim biasanya nyifati Quran senengane dene jarang dene nyifati la mahfud. Dene berarti yo jejus 30 Gus. Apa lah delok model apa? Apa? Rofa. Berarti nyifati law. Mosok lho Gus. Nah, berarti nyifati apa? Law. Banyak ulama juga yang baca itu mahfudun, mergo nyifati apa? Quran. Dan seperti itu kan ra ketara, mergo apa? Wakaf. Lagi maca kan wakaf, kan gak tau mikir. Ya kan gak tau mikir. Fa in tawallahu faqul hasbi wa la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iki apa jadi lho? Wa huwa rabbul arsy itu lho. Ya ora adimi ta'dzimu, nadimu nyifati dzul arsy. Nadimi nyifati arsine. Ya aku kira asap ngono, ora tau mikir, mari wakaf ya. Apa Gus? Nah nyifati arsine. Padahal nak tradisi nahu nyifati mudhofe. Ya sifat idul arsi. Al-azimu. Tapi kira kita apa? Al-azimi berarti sifatnya mudhofe berarti sifatnya arsi. Nah kira asap aku nganti bakas ngono. Mulane tak angen-angen.
Wong kok nganti ngono mlen jare Imam Ghazali ora oleh ngomentari Quran kecuali mantola fi ahadi kalimatihi fikru, orang yang per hurufnya diterima. Makanya terus kayak gaya-gaya Imam Asim Gus yang seperti tadi, Hafiz ngeriwayatkan seperti itu, yang Syu'bah ndak. Ke Syu'bah itu rada kena khonen. Jadi dia ini cara berpikir kena masyhur. Imam Syu'bah makanya kan kita qiraatu Asim diriwayati napa Hafiz. Mergo Imam Syu'bah sering bantah Imam Asim. Dene iku mangkel perkarane iku tahu cocokan mbek Imam Hafiz. Kan koncone Hafiz mbek Syu'bah iku kanca. Bantah-bantah. Lha kok sapa? Ya kok Imam Asim. Lha kok sapa? Ya Imam Asim. Lha kok beda diparani brune. Dadi Imam Asim tau dilabrak Syu'bah mbek sapa? Hafiz. Jadi kamane cara Jawa ngene, Mbah. Jadi kan seperti itu, nak mulang kula ngeten kok tak mulang. Niku sepundi. Terus masyhur jawabane. Fas hafaz sing tak ulangno kowe iku aku pas ngaji mbek Sidina Ali, mbek Zaid bin Sabit, ambek iki. Maksudnya sing liwat Abdurrahman As-Sulami tentu. Karena Imam Asim ngaji Abdurrahman As-Sulami. Abdurrahman As-Sulami itu menangi Imam Sayyidina Ali, yang menangi Abdul bin Mas'ud, yang menangi Zaid bin Sabit. Sing tak ulangno kowe fas hafaz iku ya riwayat Abdurrahman As-Sulami, tapi sing pas ngaji mbek Sayyidina Ali, mbek Zaid bin Sabit. Kowe basuk sing tak ulangno ning kowe iku. Sing aku guruku pas ngaji mbek Abdul bin Mas'ud. Mulane Imam Syu'bah ku balelo. Dekne seneng nahwu. Mulane dekne maca walam yakulahu kufan moh dekne kufuan. Mergo sing maknane seimbang iku kafa ayakfu kufan. Mulane wong kudu rabi sing kufu. Padahal maknane walam yakun lan ora ana iku lahu kedhe Allah kufuan sing madani. Gak ana bahasa Arab kufuan. Coba ya tasrif kafa ayakfu kufan jamae akifa bil hamzah. Mulane walam yakulahu kufan wa fikratin kufuan. Terus kita ditakfif diringano ben gampang kufuan. Huzuan ya padha. Imam Syu'bah maca huzua. Mergo semaknane ngenyek iku istihzaa. Ziu istihzaan nganggo hamzah. Ono huzuan niku kon ndi? Wawu. Hazaa ya zau husan. Mulane kira ayo husan. Akhirnya dadi debat sing ahli rasem. Nak ngono iku hamzah fi suratil wawi apa wawu tenan? Jare Imam Hafiz ya wawu tenan wis dadi takhfif. Ora banyak bahasa Arab biasa ditulis wawu hakikate hamzah kan nulis ja umruun ono wawune gak. Ono, nak nulis hamzah doma kan ono wawu. Lah ngaji ngono nak gak wong ahli seneng Quran kan gak ngarah. Nggo pidato ora payu. Angele ra karuan. Digo jimat ya ora kena. Ora ana wong seneng Quran mokhal iso ngono, yakin mokhal tak jamin. Mesti kula nyifati sing aran ora nyifati kula ora usah GR. Ora usah hasud, senengane kok hasud. Wong kok nganti neliti ngono lho, aku yo gumun mbek ulama sabar. Wong kok pinter iki. Kula kadang-kadang mbek jagongan mbek Gus Alba Mbak Arwani. Kadang-kadang ijol-ijolan kitab mbek kula tentang sabda. Tapi kita ngelek. Gus wong dhisik cek kober iki. Menawa wong dhisik ya ora wong saiki yo ora nganggur yo kaget wong ngono-ngono tok. Jadi manusia kayak tahun baru ya Mas. Tahun baru bagi sing seneng merayakan detik-detik pergantian tahun dinteni. Dalu kadang tua itu mati lho Gus ning Malioboro. Barang pergantian tahun niup trompet. Kowe tak takoki komentar yo. Setahun pisan kok ora diperingati. Tapi jare sing seneng turu kaya Toha Gus Safi lha opo. Tinggal turu rak bar. Ngono lha opo. Nah ilmu kan ngono iku bagi yang enggak terkait itu lha opo. Pamane wong fikih ana wong sinau sapa. Masya lafate gonta-ganti ku maknane padha lha opo. Apa piye njen ra paham. Bocah sembrono. Tapi itu tadi andai kan enggak ada kiro asap, kita itu kebingungan golek makna huzuan niku piye. Kok iso? Jangan-jangan malah mbok sangka iki nakis wawi. Iku mamus dul-dul. Mergo maknane sangka hazaa. Kufuan yo mahmus sangka kata kafaa. Lah wong Arab iku senengane takfir. Mulane kula nate Gus istikharah ini kisah nyata. Kula nate tertarik pikir Atus Subah, jujur nate tertarik. Pinter tenan Mas. Tapi aku curiga. Sok bau pinter tenan kok barokah Hafiz. Nyatane wong sak donya aku nganggo Hafiz.
Qiraatu Asim biriwayatin Hafiz. Anggap ae Hafiz ngono tak angel to. Mulai Mbah Munawir, Mbah Arwani, bapak kok mesti soleh. Maksudnya faktor itu soleh Hafiz apa pinter Hafiz? Nak pinternya cara aku kok pinter subah pasiku, perasaanku pasiku. Mesti karo aku. Pinter di subah be Hafiz. Nak pintere kaya kok meyakinkan subah. Tapi kok kita nyatane barokah. Mosok wong goblok barokah kok aneh. Gak terima ana wong goblok kok. Barokah. Nah, payu akeh. Maksudnya iku barokah lho ya. Barokah mbek payu beda. Singkat cerita tak istikharah iki. Ternyata tetep pinter Imam Hafiz. Kula niku nek istikharah iku gampang ora terus butuh ngimpi mboten. Kula niku saking seneng kula teng ilmu nggih Mansur. Delala iku ana jawabane. Ya fil ilmi artinya mudawan mastur ditulis. Penting ya karena mudawan ini orisinal apa? Mulane kula niku sering didhawuhi Mbah Mun, ilmu iku kudu ditulis. Mergo nek ora ditulis mesti kilawal kok. Kayak orang menghikayakan dawuhnya Mbah Mun, pating sliwer, dawuh Mbah Arwani yo pating. Tapi kalau mudawan kan nggak bisa. Ini yang mudawan. Kalau nggak mudawan, coba sekarang. Makanya Imam Syafi'i nak ngomentari murid-murid les itu duko. Ales afqahu min Malik, walakin ashabuhu doyauhu. Sakjane Les bin Sa'ad luwih ngalim timbang Imam Malik. Mari murid itu pidol ora ono sing dokumen madhabi. Akhirnya indarosa apa hilang. Kenapa kita bermadzhab 4? Karena itu yang mudah coba sama dulu. Kenapa kita ada bermadzhab Sufyan Ats-Tsauri, Les bin Sa'ad, atau bin Abi Robo? Ini kan orang-orang yang alimnya setingkat Imam Syafi'i bahkan a'la minhu karena senior. Karena enggak mudawana, enggak dibukukan. Gak boleh terus wani kedarani Imam Syafi'i a'lamu minal Les. A'lamu iku guru-guru nih. Apa meneh kene a'lamu min Sufyan Ats-Tsauri, Mas Syafi'i iso ngaji barokah Sufyan Tsauri, barokah Sufyan bin Uyainah. Barokah Imam Malik, barokah Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Tapi mereka adalah agak mudawan. Imam Syafi'i mudawan. Muridnya jenis Imam Buaiti, Imam Syafi'i ngendikan apa ditulis. Mulane sampai Imam Syafi'i nak di karangan jenis qala fil imla. Nanti jadi pelajaran imla, ora imlamu niku wae. Niku imla apa ora abaja. Kayak Bali Maksum Jogja sing paling terkenal kan seneng guyon. Dene iku mangkel nek ana DRS ngomong Islam. Ora tau ngaji kok ngomong Islam. Sing tau ngaji tok sing roh Islam iku sing roh mim fathah ma ta fathah ta mim do makmu matamu. Iku masyhur. Bali Maksum sing paling dikenang wong dene mangkel nek ana wong ora tau sinau Islam, bare gede-gede ngomong Islam. Iku jare ora tau ngaji mim fathah ma ta fathah ta mim do makmu matamu. Bali Maksum alor jejak mangkel. Kok nek ana wong kelakuane ngono iku matamu. Wong ngaji wangel ra karuan kok. Ora ana wong iso ngaji gede-gede ngomong napa? Islam kok apa? Matamu cara Bali. Wong kalau istikharah iki. Ternyata memang benar Imam Hafiz. Oke secara sorof begitu. Saya ulang lagi. Oke secara sorof begitu. Tapi masalahnya Quran itu nazalat ke ayat ya atau apalah nazalat. Pokoknya tafsir Jalalan itu mulai jeeling zaman ngaji Gus Babe Mbak Mun ngaji wong alim-alim sarang. Nazala tumurun apa qauluhu ta'ala. Nazala ya turun apa ayat. Lah Imam Suyuti ku mbok saking ngalim, mbok lali wa nazala. Kadang nazalat. Misalnya ana peristiwa apa fa nazala, kadang ngendikan fa nazalat itu gampang nazala ya qauluhu ta'ala nak nazalat. Ayat itu kali innahu ayyana. Barang innaha ayil waqi'ah. Ini akal-akalan tok. Wae butuhe sesuai wae. Kalau terang nama ya, Quran itu ora sekedar diturunkan bahasa Arab, tapi bilu hoti Quraisyin karena lugat terbaik. Mbok hadis iku mbok palsu ora. Penggemar Hafiz iku mumpama gak lah nganti modok gak paling gak dhaif. Penggemar Imam Hafiz iku memang di sana. Ada orang Arabi, rokono ya. Arabi itu Bedui. Ya to anu Bedui. Tapi cara wong ya wis hebat den. Iku nimbali Nabi ngene. Ya Nabi Allah. Jadi orang muni Nabi Allah ya Nabi Allah. Logikanya itu memang mahmus juga. Nabi itu orang yang menceritakan apa yang dikatakan Tuhan. Berarti Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim wa nabbihum an dhaifi Ibrahim.
Yas apa amma yatasa alun anin nabail adzim. Lah Imam Asim barani ra iso yo Imam Hafiz maksudnya kok coba Kasasim ya mergo iki wis khilafe wis Hafiz. Imam Hafiz barani ra Mahmus piye ndekne ra maca yo Allahu yastahzi'u bihim. Ketika si bagian kira Allahu yastahzi. Ndekne yo aneh kadang ngetokno Mahmus kadang ngirangno. Imam Hafiz dhewe ora konsisten. Ayo kowe barani anti Mahmus piye? Yasalun. Coba amma yatasaalun anin nabail adzim. Nabi ibadi wal atakana bau khosem. Lah anak nabi tukang nyeritakno sing didhawuhna apa berarti nabiun tukang cerita. Ahli cerita. Nyeritakno sing bener maksudnya. Mulane Imam Nafi' wabe lafat ning Quran Nabi kok wayak tulunan nabiin. Yo luwih enak Gus, mergo terus iso dilacak. Terus bener ya. Wes paham ya. Paham tenan ya? Kalau aku pidato iki ilmu ya. Pidato sing teko swarga. Sing wani aku kualat ini. Terus rungokno ya. Terus Nabi dawuh ngeten. Ya Arabi, cung kowe iku wong desa. Aku aja ngundang aku ya Nabi Allah, kingkul ya Nabi Allah. Akhirnya terus wong sepakat memang bahasa Quraisy iku anti Hamzah. Anti, makanya Imam Suyuti ning kitab Itqan, ning kitab Tahbir ngendikan wa Quraisyun lam tuhammis wa Banu Tamimin tuhammis. Wong Quraisy iku anti Hamzah. Jadi mau muni nabiun tapi muni nabiyun. Mau muni huzuan munine huzua. Jadi kalau beristikharah lala sinau kitab niku. Ya wis berarti ya Hafiz alim juga ya maksudnya. Mergo aku janggal nek alim Imam Syu'bah kok barokah Imam Hafiz kok aneh wong bodho kok. Kan temu pirang perkara. Nah, artinya gini Gus, Imam Hafiz sudah melewati itu. Ya dekne roh Mahmus terus dilewati mergo iki bahasa Quraisy. Barani ra Mahmus piye? Dene maca anin nabail adzim, nabi. Kan jelas pakai Hamzah. Faham ya, mulane kula niku seneng sinau niku seneng. Senajan ora kena nggo pidato, senajan ora ngasilno dhuwit, tapi ilmu bukti seneng pangeran ngono. Ilmu kok hitung-hitungan dhuwit apa-apaan. Bangun kapitalis to. Jadi kalau suwon ya, baik kalau suwon ngaji, gus pokoknya ilmu. Biar Quran diturunkan ngangge apa? Ilmu. Sehingga nanti kita tahu. Tapi barokah qiraah Syu'bah, riwayat Syu'bah, wong gak kangelan gimana? Maknane Quran gak kan? Coba kalau gak ada qiraah kufan, terus mbok golek ning kamus kufan. Iki nakis, wawi digoleki kafa. Wah, entek kamusem. Entek napa? Kamus. Suwe-suwe nanti kamu sopo mbok tuku, mulai sing kamu jembrok sampai kamu Arab. Kon kula terus tang. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman. La tatakhidu aja ngalap sira kabeh Yahudi tenan sing salah nanti. Kenapa Yahudi tenan sing salah? Wan Nasara lan wong Nasrani tenan sing salah nak teng ayat niki Yahudi sing salah ya Nasrani sing beda mbek ning ayat apa innalladzina amanu walladzina hadu wan Nasara wasabiin. Aja balap auliya ing pira-pira dadi kekasih. Manane dadi kekasih iku cek dadi kanca, cek dadi pimpinan, cek dadi mitra. Coba go dalil Pilgub Jakarta. Aduh sono-ono. Tuwalunahum kang ngangkat dadi kekasih sira kabeh. Mengangkat pemimpin gitu. Manane wali umum. Lah yo geger debat. Ngangkat pemimpin apa ngangkat kekasih? Terus dari kiai-kiai sing pro non muslim, ngangkat kekasih iku mau terima pimpinan ra kudu mbok kasih. Kok contohnya kayak kowe iku numpak pesawat itu pimpinane pilot. Saiki misale ngene, ana pilot kafir canggih, ambek Toha mubalek ra iso milot ke milih ndi? Pengen mati tapi dipilot ora. Nah, contoh sikoh adil. Ke milih ndi? Ya ora, wong bola-bali anake Mekah umroh ya pilote ora mesti.
Ya rasa ngono, bab hukum Islam mimpi pilot barang ku apa-apa. Wong debat tuh malah tok didik sih. Nek omong ora ngono, ono pilot barang tok ndi. Ya tapi ya wis, asal sing ngendikan wong saleh kula tetep tak rungokno. Wong saleh alim tetep tak rungokno. Piye-piye go perbandingan. Piye-piye. Wong aja anti nemen-nemen. Wong asal saleh alim, ngendikan apa wae iku tetep ana landasan. Zaman Kanjeng Nabi hijrah teng Medina, iku masalah dalan, iku dipercayakan be Abdullah bin Uraiki. Pas iku nggih dereng napa? Islam. Mulane ngaji ku angel kan. Tapi nak hukum pokok, kowe aja geman kancanan wong kafir iku hukum pokok. Tapi kowe aja njlimet teman-teman. Kowe nak njlimet teman-teman jagal be Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku dhe mitra jenenge Khuzaah. Iku sebagian ya kafir. Tapi be Nabi senenge pol. Saking senenge Nabi dijak nglawan wong Quraisy iku bela Kanjeng masyhur Khalifu Quraisy Bani Bakar, nak Khaliful Nabi Bani apa Khuza. Ya wis iku wis pancen ngono nyatane. Nyatane pangeran wis nektir ana wong kafir sing luwih loyal ning wong Islam. Tapi sapa yo anut takdir. Saiki pondok-pondok tasawuf, kula Pak Kaji ku ora oleh utang, kula Cina oleh utang. Piye terus? Travel sing digone kaji bodoni kadang dikelola non muslim profesional. Nak bangun nyontokno bolak-balik. Kayak umroh kaji duit wis ra ono kiai ilang, wis ra ono bank jare riba. Kaji tenan. Lah iya bank sing jare riba nak mbok story kaji pe kaji tenan. Kadang kiai sawane saleh mbok setara ya kadang. Iya. Jar bangun nak bolak-balik guyon. Wong iki donya, masalah iki. Nah hukum apa ya tak percaya orang Islam, orang kafir apa orang Islam? Neng kenyataan, wawalam. Wangel temen. Kalau tak koyo ngono, kancanan santri bela santri apa itu? Apa santri? Neng kenyataan, wawalam. Wangel temen orang itu. Susah ya apa sih ngakoni wawahu alam. Pancen yo tenan. Oh ya pancen yo tenan wawalam ya. Karena kita tidak pernah tahu, nggak pernah nopo, nggak pernah. Masyhur nenggone tarik-tarik. Ya, tapi masalahnya terus ono sing berlebihan. Nak ngono ngangkat memimpin non muslim boleh. Yo ora iso. Abdul bin Uraik itu ora kok pemimpinnya Nabi. Dekne mau disewa Abu Bakar dadi buruh. Kok terus dikiasno oleh mimpin. Yo kias kok aduwe ngono mek make saleh apa-apa. Lah yo acara kok menculote kok. Waduh ya Allah ya Allah. Ya wis menengah es. Semenengah itu beberapa roh. Gue pura balik di tamu dikonfirmasi ini. Aku ya ibu bodoh. Kesempatan ngaji ini tak omong no. Karena kalau nu percaya barokah ilmu ya. Liu bali wasyahid mingkumul ghaib. Kowe nak ngomong ilmu sing terbuka. Kadang tamu kan mau sitok ya Mansur. Wis titok wong brengkel, kadang takoke wis tak anut. Lah aku nerangno teman-teman ya rugi. Wong wis brengkel kok tak terangno ilmu kelas A, mendingan ngenteni wayahe ngaji ngene dirungokno wong akeh. Terus kadung ninggal anak bojo. Lah iya, mulane kula suwun, atuk ngaji, mulane kula suwun siapapun yang alim nak obral ilmu pas ngaji wae. Sing ngrungokno ya akeh, niate ya apik. Sego tafsir Jalalain ngalor ngidul marem macem. Tapi nak tamu kadang sito, kadang mutaane, takoke iku wis mutaane. Kadang mustahbir mo ape ruwet. Mulane Kanjeng Nabi nak takoki tamu sing aneh-aneh iku rapati kersa ngendikan. Kadang mutaane. Makanya ana soalu ta'annutin takok tapi niat ngengel-ngengel. Kalau bolak-balik itu takok. Bolak-balik apalagi saya hidup di Jogja ya di kampus. Kadang ya saya ngantor ditunggu Gus tanya. Bapak, ini ada fenomena gini menurut jenengan gimana? Yang siapa ya nak? Gelarem siapa? Dokter. Dokter pantes ora takok. Karena saya tahu informasi di Jogja, di Jakarta itu kan absurd ya, sudah vulgar. Isu apa saja. Sampai mereka bisa menyebut Gus, kabinet ini yang ini. Misalnya di LBH ini status bisa menyebut detail jenenge kadang war. Terus kowe mbok jawab piye? Atau pas ngaji seperti ini. Pak memang kalau suwon siapapun yang tahu ilmu banyak itu utarakan pas ngaji. Sayyidina Umar wis alim-alime wong.
itu pernah ketika di Mekah pas beliau haji rungokno tenan. Jadi mungkin ini langsung buat nusa duhur, langsung bar. Nggak nak duhure sampai jamaah ya jamaah, sempengen mulai ya mulai. Tapi mungkin kalau ini langsung bar. Jadi mungkin akhir Syawal atau Dzulqa'dah akhir. Nah eling yo ngaji nak. Gus Afif teroris juga. Tukang SMS ngaji ini kapan? Yang kiai kok diteror. Sayyidina Umar bin Mansur ketika sepuh ya sepuh lah, memang beliau sudah sepuh di Mekah pas haji. Haji ora ibadah paling apik, tapi sapa wae haji. Ora balik haji ku ibadah apik, tapi sapa wae haji. Didesak Ibnu Umar itu angger dolan-dolan. Ini pokoknya akhir ngaji ya tabaruk cara berpikir sinten Sayyidina Umar. Angger dolan-dolan dikritik ngeten, bapakmu lho kandhani. Umpama ana wong angon wedhus. Ya wedhus tenan ya angon wedhus. Wedhus sudah terima wedhus angon, terus ditinggal gagang. Dibaro, iku nyia-nyia wedhus ta ora? Ya nyia-nyia ya ngawur. Lah iya bapakmu wis tuwa. Engko nek terus mati glanggang ngono ae kudu ngomong dong sing jelas, sing diangkat penggantine iku sapa? Ibnu Umar masuk akal ini masuk akal juga ini kalau nggak ada istikhlaf nanti rebutan kacau. Orang ono parlemen, orang ono partai, macam-macam, orang ono koalisi, macam-macam. Akhirnya Ibnu Umar takok, yang mana ya Amirul Mukminin atau ya Abi Aro'aita masih takok sopan. Makanya kalau bahasa Arab tuh kalau ingin sopan dimulai nopo Aro'aita. Makanya di Quran sering Aro'aita, Aro'aitum. Jadi orang tuh dilatih ikut berpikir. Makanya sebetulnya tradisi dogmatis itu tidak tradisi Quran. Quran itu kalau mengajak rivalnya atau lawan bicaranya itu pakai Aro'aitum. Jadi orang tuh diajak berpikir. Saya kiai-kiai sing alim masalah ngono santrine luwih pinter repot. Akhirnya langsung ngandani. Itu enggak baik sebetulnya. Tapi diajak berpikir jebule muridem sekuler ya nyoro kayak padha. Tapi kalau tradisi Quran, tradisi Kanjeng Nabi dulu nek hadis-hadis Aro'aiti sesuai mukhotobnya tadi. Ya Amirul Mukminin, menurut Anda kalau ada orang gembala kambing banyak terus ditinggal gelanggang itu terus piye ngawur nyanyi. Nah ini masalah umat tuh lebih serius timbang urusan kambing. Nah jenengan saiki sepuh cucuk mati terus piye? Jawabe Umar loh. Dan ini harus kita ikuti la yaumil qiyamah. Dan saya pengagum dawuh ini dan itu saya pakai. Jawabe Umar enak. Kowe mikir agama, Cung. Nggih. Agama itu penting, sampai ke sia-sia. Jawabe Sayyidina Umar lucu. Makanya iman dengan akal harus kuat iman kena ben ahli swarga. Kudu kuat iman. Akal itu apa sih? Akal mau pinter-pinteran, bendarane pinter ngomong. Iku mau akal. Jare Umar ngene, agama Islam itu agamane pangeran. Inna wa yahfadu dinahu wa yahfadu khalifatahu. Nak kowe darani pemimpin jaga Islam. Islam itu tau ditinggal man wa khairun minni. Iku Abu Bakar. Iku yo mlaku trimo dipimpin Umar. Padahal ditinggal man wa khairum minni. Yo tahu ditinggal man wa khairum minni wa minhu. Iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kok mbok pikir? Kowe ape kiai pe mati ada nangis engko umat sing mimpin so ditinggal wali songo wae Islam laku kok ditinggal kowe. Trimo mubalek kae. Ape mati wae ora usah nangisi. Islam. Lu coba Islam ditinggal sapa coba? Mulane jare iku iman. Lu cara teori akal, sesuatu harus ditata sedemikian. Tapi Islam gue pangeran. Umar pantangan mikir Islam. Mereka ngerti Islam gue pangeran. Mulane kena mikir awakmu wae piye supaya payu ngono ora usah mikir Islam. Islam iku mesti payu, wis tak jamin. Mesti payu, tanpa mubalik payu, tanpa ulama payu. Di Amerika itu tidak ada ulama, di Kanada itu ada kajian Islam, ujung-ujungnya udah masuk. Oh di sana nggak ada ulamanya, nggak ada kiainya. Mau kita buka apa yang buku Islam, dijupuk karangannya sopo. Malah akhirnya orang kesasar Gus. Di mana itu di Denmark itu Islam itu Ahmadiyah kabeh. Mereka buku yang beredar di kono itu Islam Ahmadiyah. Roh Islam pertama yo. Nabi satu bagus yang duet lah terus Ahmadiyah. Nabi ini loro perkara itu. Iya gitu. Mereka dikaji lah. Apa dia kacau. Mohon rongono. Akhirnya Sayyidina Umar, aku mau bukan mikir Islam. Terus ngendikane Sayyidina Umar, agama iki wae pangeran ra bakal
Disia-sia. Alasannya Sayyidina Umar, umpama Islam ku butuh wong sing top tenan, iku gak bakal ditinggal Nabi ini. Islam iki ditinggal wong sing khairun minni, yaiku Abu Bakar. Wa khairun minni wa minhu, yaiku Rasul. Ora usah ngono. Nak ngitmai Islam ngitmai wae tapi ora usah mikir Islam, ora usah nguripi Islam. Nek kowe diuripi Islam iya gamane ngono kuwi sekaruan. Ada muni murid-murid Quran, murid-murid syiar. Nak diuripi iku iya. Aneh-aneh. Iman, lho soal kita khidmah, pantas-pantas yang diakal ya. Mikir heboh-heboh tapi hati kita tetap yakin lah Islam itu diurusi Allah. Lah kok mboten bego sapi. Timur Leste iku wae sabuangan. Itu Islamnya kuat. Delala Harun Ar-Rasyid itu nak mbuak tawanan iku ning Wak-Wak, ning ngene putih Papua. Fak-fak nang. Wong kono ora iso mesti fak-fak mriku Wak-Wak. Niku akhirnya jadi Islam ya Mansur Al-Qatiri, termasuk sing jadi perdana menteri pertama teng putih Timur Leste iku jenenge Mar'i sinten Al-Qatiri. Wong di kanca doktor teng Jogja niku margane napa Al-Qatiri. Biasa diskusi Islam iku. Pangeran upik pinter. Lha wong buaan ki Mansur, bajingan buaan, tapi pangeran pinter. Lah manggon ning Papua ana wong buaan sing gelem sapa? Mubalek golek sing bahasa sing gelem ning Papua. Sapa? Zaman iku lho, saiki ta akeh. Mbak pangeran di delala Harun Rasyid buake nek ngono. Ya jenenge agama. Fase kelah iku sopan nang mbek jenenge Islam. Lucune Islam ngono, wong Islam fase kelah ora seneng kiai lah, iku seneng Islam. Mau Islam iku jenenge, ayo saiki misale ana wong ora seneng kiai. Kok nang kota-kota ora seneng kiai tapi tetap seneng Islam. Ada kan syaratnya Islam seneng kiai, syaratnya kiai iso urip seneng umat iya ora. Syaratnya aneh-aneh, aku juga ngomong ngono. Islam itu dijogo pangeran. Bahkan ketika ada hal yang paling gak masuk akal pun, gak mau apa. Mulai Kanjeng Nabi nate gawe sulhul Hudaybiyah, wak kabeh gak masuk akal. Jawabnya Nabi, tenang Mar, tenang. Aku itu Nabi ini pangeran. Mesti gak bakal disio-sio, ngono wae. Logikane, wes iki perjanjian gak penting, wes gak masuk akal lah, wes. Wong aku itu Nabi ini pangeran, mesti gak bakal sia-sia. Wes ora penting. Kula nggih ngoten, Quran iku kitabullah, kira usah mikir. Kenapa urip kok Quran wis ngaku wae tapi ora usah ngrasa nguripi Quran. Kok sok suci temen. Akhirnya waktu-waktu ono Islam, Gus. Barokah penjahat. Barokah. Saiki rata-rata kiai gedeng mahasiswa, jari sekuler macam. Tapi ono Islam ning Jerman gak barokah kiai, barokah mahasiswa. Angger studi banding ning Jerman, studi banding ning Jepang. Akhirnya juga komunitas di Korea itu kiainya itu santri saya. Ning Yogyo, wong Yogyo. Ketua Islam Korea. Wah, iku mau Korea faktornya duit gimana? Kedunyan kabeh, tapi bareng sing Korea nggih komunitas muslim. Akhirnya saya nggih masjid wis 20. Itu Mbah Mun sering nyumbang, Gus Zofur sering nyumbang, kula nggih sering. Itu ya kan mereka mesti ada yang idolakno Mbah Mun, idolakno Gus Zofur, ada yang dekat saya macam-macam. Sering mriki gitu yang tiap orang. Niku luar biasa. Sekarang masjidnya itu sudah 40 berapa? Dulu pas dia di sana baru 4. Saya ini pertama no Korea wong sujud itu gak baru kayak gini, baru kayak TKW. Sing mbok kritik haram lungone kalau bojo. Wa yahrumu safaruha. Bi ghairi dzi mahramin. Lha mahrame ra becus ora tiga. Omong ora barbar. Lha iku aneh Islam, Gus. TKW sing ning Arab Saudi nyuwun sewu kadang masalah mbek majikan. Sing ning ardil a'da ardil kufri malah do iso gawe masjid. Iku ketok nek Islam diurusi pangeran. Ora iso cara akal sing ning Arab Saudi ahsan wa ahsan. Tapi nyatane sering di masalah. Sing ning Korea ila biladil kufri dore aswa wa aswa. Tapi nyatane malah gawe masjid. Pangeran mbok warai. Seneng kok marai pangeran. Kiai ngislamno wong kangelan. Kadang mahasiswa fasik pacaran. Tapi pacarnya non muslim baru kayak pacaran itu Islam. Tapi kira usah muni pacaran halal. Tapi ku gue tamparan bagi kita. Kowe ora usah sok soleh, sok suci dhewe. Kowe ora tau ngislamno wong. Mahasiswa sing fasik kadang ngislamno wong.
Madal lewat jalur fasik. Iya, nak pengen. Ayo kowe ngaji aku loh, harus mesti jadi wali. Kali Joko begal Bonang, Sunan Bonang malah jadi. Cara ra begal Sunan Bonang jadi wali to. Ora jadi wali, wong kenale lewat begal. Tapi nak pangeran ngersano sret. Susah yo apa sing nglakoni nek Allah yaf'alu ma yasha. Senengane utek tembung gua. Aku wis bolak-balik, aku sing cerdas ora nganggo utekku. Aku nganggo iman kok. Kok sing ra cerdas padha nganggo utek. Aneh-aneh. Saya kanca-kancaku Jogja akhirnya ngakoni iki Mansur. Kabeh iku kan nak diskusi mbak aku yang ngerti, saya ngerti, aku wong cerdas. Tapi janggal, kok lugu? Sesuai saya ini bareng berame-rame tahunan akhirnya wadah sih dokter kan. Kulon itu dua murid, yang itu profesor hukum. Menang ngaji kulon itu ngaji turutan. Ada profesor hukum. Kemudian jangan angan, iya betul Bapak. Urip ora kena didori. Profesor ekonomi nyatane reso ngentas kemiskinan. Sarokku bakul bakso melarat sugih iku ya mergo ilmu rumus bodhone ora ana nganggo rumus ekonomi. Dene sesuk mangkal mbek ilmune. Mergo iku ana bakul bakso melarat ning Jogja terus merantau ning Jambi dadi sukses gere sesuai gawe rumah makan kerja sama mbek Besandoyo macam-macam dadi wong kaya raya. Lha kowe ora tau maca buku ekonomimu to, Pak? Sesuai mikir sama. Sekarang kowe alim alam iso maca ini anak. Wong sing do Islam ning Papua iku baru kae kanca kerja. Kanca pacaran, kanca kerja. Kanca mergawe lah kamane bener. Ora ono baru kae ngaji, mana mungkin wong kafir langsung go jalalan ngaji. Angger Islam iku dekne di kanca wong Islam, kerja bareng, cocokan, utang-utangan, wis-wis kok Islam. Mulane pangeran ngelingno kowe iki lho, sing ora kiai kadang Islamno wong. Ben kita ora ujug. Ya wis sing menjane Islam agamane pangeran. Mulane kula seneng mbek Abdul Muthalib. Iman jan buta dablek. Bae Kanjeng Nabi kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Sayyid Abdul Muthalib niku pokoke butuh iman. Dene cerdas, pol cerdas ya, tapi ora penting cerdas. Dene butuh iman. Ketika diserang Abraha, Sayyid Abdul Muthalib nggo wantek wibawa. Kenapa wibawa? Karena masih ada nabi di aslabnya itu masih ada apa? Nabi. Ada Nur Muhammad, ada Nur. Wibawa banget. Abraha wis nyerang sampai tok Mekah. Ditakok, "Man sayyidu hadzal wadi?" Wong Arab nak darani kok lembah. Siapa penguasa lembah ini? Wong sepakat yo Sayyiduna Abdul Muthalib. Wabe diserang. Para Abdul Muthalib wis wedi. Saking wedine Abraha iku, dia tuh angkuh sekali jenenge raja angkuh sekali. Sere bareng Sayyid Abdul Muthalib rawuh iku. Muni ngene ya Sayyidah Hadzal Wadi. Nek kowe lugu jejer aku, kaumku gak trimo. Aku kok duwe saingan jare. Aku iku penguasa tunggal jare. Tapi nak sampean lugu ning isor aku iku ora wani ro. Piye? Saking wibawane. Nek kowe lugu ning isor iku aku ora wani. Raja. Akhire Abraham malah lugu ning isor. Mane syarat iki wibawa. Dia mau kudu wibawa. Syarat ya, no? Syarat. Saul kifi qulubil ladzina kafaru ru'ba. Jadi wong nak soleh tenan, alim tenan mesti ana wibawane. No wong mulang kok kabeh omong-omong dhewe salamet. Tapi rasa jerok-jerok to. Pasti alamat apik aku. Ikhlas ya. Iku wedi Gus. Lah iku sebelum nyerang Ka'bah, iku mung dhisik kunane kuno, nyerang penting donyane sik disita. Donyane yang mau diserang, penting donyaku penting. Wong kowe kiai ngerti nek donya iku penting. Pemene wong kafir tambah roh. Singkat cerita iku saking wibawane sinten Abdul Muthalib. Abraha iku sak omong-omonge iku Gus. Yang menguntungkan Abdul Muthalib. Aku iku ape nyerang Ka'bah, mbek tak rubono. Aku iku mangkel. Bisa piye-piye Ka'bahku iku diwisingi mbek tanggamu. Mulane wong fasik iku penting. Dadi mulai dhisik Ka'bah iku dhuwit. Pikirane wong ora bener Ka'bah iku dhuwit. Kareng Ka'bah dienggo haji, iku wong daerah tertentu iku wah nak ngono Ka'bah kudu disaingi terus gawe Ka'bah saingan tandingan.
Barang ke Ka'bah tandingan wong Quraisy gak trimo, sing awam. Wong awam nek gak trimo terus ngising. Muangkel kira. Wah, semane itu. Ka'bahku jadi sing ya kudu tak rubono Ka'bah sing asli. Lah sing terpelajar kan orang nganti ngising, sing awam mangkel yo ngising. Mulane ana kecamatan ra ana Cinane, mergo anggere ana Cina amen disingi lawange. Sesuk Cinane ra kerasan. Wah repot iki. Ora toleransi. Ora iso mau Gus Nusantara yo. Singkat cerita itu akhirnya lah terus maksudnya sampean piye? Mekahmu itu kosongi. Aku piye-piye ora kepengin apa menghukum atau membunuh bangsa Quraisy, pokoknya bangsamu. Kepengin ku mau ngrubahno Ka'bah. Jadi kowe gak apa-apa nyingkir sih. Saking wibawane. Wah omongan sing ngrugekno Abraham. Cari lari. Gak masalah. Sementing untaku iku balekno. Untane wis 100. Wah Abraham langsung guyu ngakak. Wah getun aku mulyakno kowe. Iki rungokno. Lho kok getun piye? Aku mulyakno jenengan untuk raine rai religius karismatik. Jebule mau mikir ontono ae. Wong-wong Quraisy sing awam tak takoki nganggep Ka'bah iku dinugum. Dan mereka akan mempertahankan Ka'bah mati-matian sing dipikir Ka'bah. Kowe sing ketuane malah mau mikir onto. Mesti getun aku mulyakno kowe getun. Jebule otak kamu pikirannya mau duit, onto. Iku Abraham roh, nek wong pikirane duit kowe elek. Abraham iku roh. Lah wong kepikirane donya iku elek. Sampai kecewa dene hormat Abdul Muthalib. Mergo ternyata pikirane iku donya. Onto lah donya. Lha iku hebate Abdul Muthalib kula seneng. Jawabnya apa? Ya masalahnya sing duwe unta iku aku. Ngene tak pikir iku unta. Anak Ka'bah ngono sing duwe lha apa tak pikir. Ha iku iman itu penting. Iman. Ora nganggo utek deh, ora nganggo iman. Lha apa? Ka'bah ora wek kowe ana sing duwe. Inna li hadzal baiti rabban. Wa huwa qad hamahu wa hafidun. Itu ana sing duwe mesti ana sing jaga, ana sing duwe. Lha apa aku mikir melok. Wes. Wah iki mulai wibawa meneh. Jadi orang. Terus, wes akhirnya Abraham, yo wes sonam tak balekno. Yo, penting aku rene urusan unta lah apa. Artinya enggak apa-apa kita nyun sewu asal enggak salah paham ya. Enggak apa-apa kayak gak mikir Islam, tapi ora krono ke sombong. Makanya yakin Islam diurus Allah. Cuma masalah kalimat itu kan kadang melahirkan salah paham. Tapi sebetulnya atas nama iman kita ora perlu mikir Islam, mesti dijogo pengiran. Mbok pikir kowe malah rusak. Lah gawe rumusnya keliru wis. Ayo. Akhirnya wis. Wong untuk dibalekno wis, bareng untuk dibalekno terus dene mara Ka'bah kaume dijak napa fa akhudha bi khalaqatil bab. Mangga dhisik kan cara kunci kuno mesti ono endel-endele. Ya khalaqatul bab kunci kuno dhisik kan gak ono apa. Sing saiki apa? Handle sing model saiki kan gak ono, dhisik mesti buder. Mulane anggere cerita kuno khalaqatil bab, mergo mesti bentuke apa? Buder, anggere gredel kuno ora buder. Dicekel wek mendingan. Ya Rabbi hadal bait baituka. Mun semuanya jenengan sing ngurusi. Terus kandha kaume lucu Abdul Muthalib. Cung, ayo mara gunung delok madza fa'ala rabbuk. Ayo mara gunung delok jake pangeran iku piye cara melindungi. Ayo delok itu. Lan disebut alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Apa kowe ra delok? Mergo wong Quraisy pasti kon dijak delok be Abdul Muthalib. Mulane roh kabeh ketika burung ababil nyebloki Abraham iku roh kabeh. Mulane pangeran ketika Rasulullah dadi nabi untuk wahyu iku alam taro. Alam taro iku ora kok ning Kanjeng Nabi, ning wong Quraisy. Ayyuhar ra'i ayyuhal mukhatab sing nyekseni peristiwa napa ashabal fil. Mergo pancen Mbak Abdullah dijak disanten. Acung nang gunung delok. Ya udah delok. Ane minnah iki peparing iki dieling-elingno pangeran ketika Rasulullah dadi nabi ana ayat alam taro. Iki duduk. Dadi dablek iki kadang apik. Mikir kadang elek. Karena mikir piye sok kaya Islam ku butuh kuwe.
Kowe mati dek nangis. Aku nak mati sing ngurusi agamane kene iku sapa? Nangis. Ora usah ngono, nak mati wae. Ada nangis terus aku akeh utang ro kesaur malah ape. Ada nangis Islam wae pengira. Ori betul wali songo luwih saleh timbang kowe kapundhut Islam mlaku nganti saiki. Wali songo iso gawe kira-kira wong saiki iso. Ya iso ngedole barang mung dhisik ora iso. Macam-macam. Ya nyatane manfaat. Tapi ya aja muni manfaat tulen ya ono macam-macam yang zaman akhir. Nah, mulane kula suwun sanget iki, iman iku tata. Utek iku pantes-pantesan urip kuwi iso mikir. Pantes-pantesan ngono wae. Lah kok ora pantes-pantesan iki? Khalid bin Walid iku Islam iku barokah kalahe perang Uhud. Perang Uhud iku dipimpin Khalid bin Walid kok kabeh. Bareng ngerti wong Islam melanggar perintah Nabi diparingi kalah. Muhammad ku nabi tenan. Gak main-main. Sahabat dhewe melanggar dihukum pengirat. Sunan Kalijogo baru kayak begal. Sunan Bonang malah jadi wali dan jadi murid. Nah, malah agak cerita wali berkedok wedok kepleset tiba terus kapok terus jadi wali. Malah akhirnya kitab-kitab tasawuf itu terus ngendikane ora karu-karuan. Nah, terus akhirnya ngendikan wa maksiatun auratat dilan wang kisaron khairun min taatin auratat izan mastikbar. Atok kowe tahu salah terus eling dosamu kowe dadi tawadhu. Timbang kowe bar tahajud bar qiyamul lail langgar wong mbok ongkoni. Perkara krasa kowe ngrasa luwih saleh. Tapi nek timbang ora tahajud ora saleh sadung ngene-ngene. Biasa wae. Dilan yo ora izan. Pokoke urip ngono. Urip. Pancen uniknya Islam ngoten niku. Saiki Islam ning Jerman. Kula niku sak kantor kula riyen sekolah teng Jepang, wonten sing nate sekolah teng Jerman. Ini unik tenan. Itu ada orang yang kerja di mana? Airbus. Kerja di Jerman itu santri kula. Nganti sakniki loyal bae. Jadi ngaji ning jenengan ning Jerman sing ngrungokno kula. Niku uniknya gini Mansur. Dia itu pernah malam Ramadan. Itu jan mukasyafah itu dengar takbir dari Indonesia. Padahal dia di Jerman. Padahal saya itu ya ada ibadah. Ya hanya sholat fardu tok. Ngaji saya ngaji rekaman jenengan, tapi dia itu tahu mukasyafah. Piye? Gara-gara yo menawa bumi Jerman salah elek ngene lah sing salat ning kene iku kuwe. Lho piye-piye Jerman yo ardu, Amerika yo ardu, Australia ardu. Mungkin bumi-bumi itu kan rindu ana wong sujud ning. Lho rindu sekali Kang, bumi tersiksa loh kalau enggak ada orang sujud ya. Ternyata yang sujud ya orang-orang seperti itu. Dia kerja di Airbus. Bosnya yo kafir. Krungu. Dan dia tidak bohong, saya yakin dia tidak bohong. Ya itu tadi coba. Wong sing mbok kritik kedonyan TKI TKW ning Korea, gawe masjid, ngurip-ngurip Islam ning Korea. Sing mbok kritik studi banding mbek wong kafir ngurip-ngurip agama ning Australia ning Jerman. Ayo jajal. Iki ku pangeran, kowe muni halal, ngontore kowe kadang kaifiahe gak halal. Muni haram nyebar Islam sak antira dunya. Meneng ae kecelok kiai kok ora iso komentar. Ben darane alim ya omong lah wis wae. Tapi kula suwun nak omong ku kaya sing dikersakno pangeran. Ya wau napa sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Saiki delalah ki Mansur tenggene McGill itu ada sekolah perbandingan agama. Itu sebagian dosennya itu teman-teman saya di Jogja. Sekarang di Jogja juga mau ada sekolah perbandingan agama. Saya itu pernah dimintai pendapat. Nanti akibatnya untuk Islam itu apa-apa. Saya bilang, kalau yang diteliti Islam nggak apa-apa. Asal yang diteliti bukan orang Islam. Pokoknya yang diteliti kudu Islam, jangan orang. Nah, wong Islam copet ning Indonesia ya Islam. Lontene ya Islam. Koruptore Islam. Sing nganggur ngene iki. Terus dhewe. Makanya kalau senang Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad itu mengarang Istiqra al-ilmi tentang Islam itu gak apa-apa. Bahkan fi ardil kufar ketika beliau menafsirkan wa in ahadum minal musyriki nastajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah. Jika ada orang musyrik minta akad aman, beri akad aman hatta yasma'a kalam Allah supaya dia mengkaji kalam Allah. Saya baca Mutawalli Sya'rawi, baca karangannya Sayyid Muhammad, baca karangannya orang-orang sekarang. Termasuk karangannya siapa itu sing ahli siapa Ahmad Hasan Al-Muqsarawi itu orang-orang sekarang ini.
Itu mereka sepakat, nggak apa-apa Quran didiskusikan di barat di mana-mana. Asal Qurannya loh, ya, bukan orang Islam. Said Muhammad Dawi asal jauh harihi orang Muslimnya, ya tetap mending ngono. Bahaya anak Muslim itu. Kasus kadang pengajian golek-golek macam-macam lah. Sampai orang oleh yasaruna biayati. Sampai barawani ngaramno santrine lomba. Gara-gara kok golek macam-macam lah. Tapi ra gedeng lho biasa. Maksudnya ora piye lho Quran lah wis ngelingno dari awal ada kemungkinan yasaruna biayati. Tapi ra usah nuduh wong haram. Tapi ra usah suudzon, ra usah husnudzon maksudnya biasa. Paham ya? Delalah kersane pangeran Ki Mansur. Itu studi sekarang di Amerika itu ada fakultas filsafat Islam. Ibu sing cerita saya itu Bali Maksum. Saya itu sudah murohaka, sudah besar dijak bapak. Nekani acara Bali Maksum teng Al-Wahdah teng Mbah Hamid Bedouin. Itu yang pidato Bali Maksum. Sing wau lho sing Mem Fathama mau. Mem Fathama. Tafatata Mem Domam. Itu beliau pas itu karena roh Islam ada perbandingan studi banding di Amerika. Itu di Fakultas Filsafat Islam itu ada patungnya Imam Ghazali. Cuma sing beliau agak mangkel tapi ya kudu guyu. Wong do katokan cekak Gus. Studi Ihya, studi Averroes, studi Avicenna. Ya do katokan cekak tapi mengkaji filsafat Islam. Ya terjemahan bahasa Inggris. Ora koyo sampean wudu se lambenan lagi senang. Tapi ujung-ujungnya hasilnya apa? Mereka ikrar bahwa Islam itu pikiran yang bagus. Mulanya terus akhirnya kitab-kitab modern sekarang yang dikarang kayak saya Mutawalli Sya'rawi. Wa min ajaibil Islam. Iku sing mlebu Islam itu pendetane utawa ilmuwane. Sementara Islam nak kecolongan iku awame. Ayo rata-rata wong sing neliti Injil sing nganti tok Vatikan tok dinti ilmuwan Kristen kan akeh sing masuk Islam. Nak wong Islam kecolongan niku sing awame awale ora tau salat, ora tau nggo jalalan ngalor ngidul. Artinya untung gitu. Artinya itu kan ajaib betul. Makanya kalau suwon kamu harus setuju kalau ada sekolah perbandingan agama. Asal tadi saya ulang lagi, asal yang dikaji itu Islam. Oh nanti kaji wong Islamnya repot. Kita sendiri tidak bisa menjelaskan. Raja-raja Islam yang Indonesia sing kecelok rojo Islam ini jari seliris 30 loro. Ono sendangnya macam-macam dan kabeh sejarah sepakat iku bisa selire. Jumlahe piro 30. Ora ono sing muni papat ya Mansur. Pemandunillah iku kabeh sepakat. Lah yo kangelan ki bener wong maksimal kita iku 4. Coba terus ono peneliti Islam. Oh ternyata Islam daerah iki ku ngolehno. Oh ya kan. Kula nu dikonco ke sekolah ning Jepang. Pas acara prasmanan, dia itu tidak minum alkohol, nggak minum yang mabukkan. Ditanya, karena kamu Muslim, ya saya Muslim. Kemarin Muslim juga minum, nggak apa-apa. Jadi kan Jokowi cerita, padahal si ngombe wingi Bapak, terkenal fasik. Nah ini khawatir kita, nanti orang neliti Islam itu lewat Muslimnya. Padahal jelas al-Islam mahjubun bil muslimin, kan sering kan Islam itu justru masalah karena Muslimnya. Nah ini kan repot. Lalu kalau suwon kalau jenengan diberi kesempatan jadi narasumber atau dosen atau apa saja, pokoknya kalau ada yang tanya Islam ya Islamnya bukan Muslimnya. Kata seri ini Gus Afif sing tiyang Belanda sing sering ngaji kula teng Jogja nanti tidak mriki. Ya, dia tanya saya, dia akhirnya sebelumnya tapi sudah masuk Islam. Ya saya bilang gitu, pokoknya kalau neliti Islam, Islamnya saja. Jangan kemana-mana. Karena dia pernah cerita ketika Nyun Sewu didik seorang tertentu, dididik Islam lama, terus dia ngira Pak kalau manggil saya Gus ini katut-katut, ngomongnya cek pelat dong tiang pondok. Gus saya ini belajar Islam itu seneng sekali, karena Islam itu ngajarkan ikhlas, orang itu tidak pamrih ini. Dan dia Islam bangga dengan teori ikhlas. Setelah dia Islam, orang suka banget di restoran di mana-mana. Lama-lama dia ngajari orang tertentu, ternyata minta upah umroh. Kagetnya bukan main deh. Kagetnya dia karena dia mengira semuanya itu ikhlasin. Iya.
Terus dia ngaji saya seneng gara-gara tadi. Ngaji kok Gus baik ngaji wis tadi penak wis gak mikir jadi. Nah ini cerita, ternyata bagi orang tertentu kecewa betul. Imbalan tuh karena dia mengkaji setiap nabi ngendikan la asalukum ali ajra la asalukum ali mala. Ini kok ana dadi asalukum lane didakok endi kan ngono. Nah ya setiap nabi nak dakwah la asalukum ali ajra la asalukum ali mala. Cung aku dakwah ra njaluk duwe ra njaluk obah. Ngerti-ngerti? Ana sing njaluk terus lanya ini kemana? Kok jadi musnah? Melane kadang lah iku pas semaan dibuat. Tapi kelakuane do dibuat. Semaane bener. Kuliah qomila asalukum banter mate yo bener. Majais munfan. La asalukum mal. Tapi kelakuane lane dibuat. Kelakuane asalukum aku ya. Kasus itu. Lalu itu kalau kitab-kitabnya Syekh Muhammad, kitabnya Syekh Mutawalli Sya'rawi, orang-orang sekarang gimana? Memang ada kitab penelitian, bahkan beliau-beliau itu ngarang kitab yang asumsinya adekan dibaca non-muslim. Kayak ngarang Syariatul Wal Khalidah. Makanya beliau ngendikan, andekan semua peneliti Islam hanya meneliti jauharil Islam, kata Syekh Muhammad. Jauharnya itu artinya ya Islamnya, apa? Bukan orangnya. Itu pasti mereka Islam. Dan sekarang nyata, alhamdulillah, banyak peneliti muslim ujung-ujungnya menjadi muslim. Nah itu sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Wa man lisabane wong iku ya litikhadihim ba'duhum te sebagiane mereka. Mesti mereka Yahudi ya mbek Yahudi, mereka Nasrani ya mbek Nasrani ora kok ba'dhum sebagian mereka Yahudi ya mbek Nasrani. Nah itu ya musuhan wong waqalatil yahudu lesatin nasara ala syai waqalatin nasara lesatil yahudu ala syai. Mergo litikhadim krana padane wong akeh fil kufri dalam kekafiran. Wa man desapane wong ya tawalla iku ngangkat pemimpin sapa man gume wong akeh mingkum sange sira kabeh. Wong ngangkat mereka jadi pemimpin to kekasih. Utawa apa wae? Ya fa innahu minhum. Mongko sak temene man minhum ya kaya mereka. Aja manane fa innahu minhum bagian dari mereka. Kowe ngafirno wong Islam sing dagangan mbek kawong ka. Mana-mana ni rada bulat sithik sampe fa innahu ya minhum kaya mereka. Ai min jumlatihi. Misal kepae raine itu jumlahnya gemblengane kok mereka, tapi orang kok hakikatnya menjadi kafir. Menjadi kafir ya repot, napa? Repot. Utawa bener wong fikih lah. Kowe nak ngangkat pemimpin kafir yakin dekne luwih mampu timbang wong Islam. Terus ya di kesimpulan wong kafir luwih apik timbang wong Islam kok kafir. Paham ya? Tapi nak kowe mau yakin Zaid sing kafir iku luwih apik timbang Umar sing muslim, iku kira nganti kafir mergo iku kasusnya personal. Ya iso wae lho Gus Safi. Misale kayak kulak ning kaji, utang ra oleh, utang sithik dibentak-bentak. Utang Cina ngemplang di Barno. Kowe kan milih kulakan ning Cina. Tapi kan kasusnya personal. Cina iki mbek kaji iki apik Cina iki ning bab ngutangi. Lha iku ora nganti kafir ini kan kasus personal. Tapi nek kowe muni secara umum al muslim khairun minal kafir. Al kafir khairun minal muslim yo kafir. Kayak kasus Jakarta dulu kan hampir orang tuh berkeyakinan apik wong kafir timbang. Itu parah. Tidak personal yang dipuji musuhnya versus personal. Misalnya ada wong kafir A, musuhnya wong muslim A apa B sing delala banyak kena kasus korupsi. Ini kan berarti perbandingannya kan face to face. Jadi kan mau ngomong ya apik iku kafir atau korupsi iki malah Islam korupsi ning bab korupsi. Tapi nak kemuni wong iki kafir iki luwih apik timbang muslim goblok. Iman kok mbok bandingno kafir. Jadi iki muslim sing korup ambek kafir sing bersih saka korupsi apik. Ya apik muslim sing korup. Piye-piye gedene duwe cuma ora kon mimpin, kon duwe entek negara ngono. Tapi tetep lho nggih lho, kula nate neliti Quran. Ini jujur man, kula nate neliti Quran. Kulo nu riyen janggal ngeten iki rungokno tenan. Awas nek ora paham. Perang Uhud itu diparingi kalah iku cara zahir kan wong Islam iku disalahno. Pangeran mergo ninggal anjurane Nabi tetep ning atas apa? Gunung. Wis rungokno. Bareng para rumat, para pemanah medun ke gunung dan itu melanggar sinten? Kanjeng Nabi melanggar khutbah atau khittah sing digarisno Kanjeng Nabi. Akhirnya kalah. Rungokno ya. Berarti wong Islam kalah itu mergo melanggar aturan Nabi. Terus diparingi kalah, wong kafir menang. Dohire maksudnya, dohire menang.
Tapi aku yo mikir ngene, Gus. Ya tapi piye-piye dosane wong kafir-kafir tetep luwih elek timbang dosane sahabat melanggar Nabi. Saiki kowe darani umpama Islam dosa ora dosane trimo peristiwa iku melanggar Nabi. Lah wong kafir. Ra akbar wa akbar dosane. Mulane wong iku ngaji Quran. Niki kula waca nggih. Quran niki nak mulai juz pira sing masalah wong sekawan ya. Gak tak dudono ayate, ana ayate kula hafal tapi tak dudono ben. Sing hafal Quran ben iso goleki. Cek 185 napa pinten? 185 surat apa? Sing walaqat afawa anhum. 185 gitu. Melake surat apa? Ya niki teng Ali Imran 100 pinten niki? 155 Kang. 85 nggih. Piro guys? 85 gitu ya. Apa padha terang? Hah? 155. Tenan 55 Bu. 155 Kang. 8 kakean. 155 Ali Imran. Iki ketok nak pangeran niku ya pangeran tenan maksudnya. Ya rungokno tenan ya. Ayatnya ngaten innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamastazallahu musyaiton ba'di ma kasimu walaqad afa wa anhum inna wa ghafurun halim. Ya sementing ayatnya nak sing hafal kan kata ya. 155 Ali Imran. Ojo-ojo Al Imran. Ali Imran sing bener. Mergo keluarga Imran maksudnya. Ora kok al li ta'rifu mboten. Tapi yo akeh balik ngene apa? Imran. Mare ini ngono. Sebenarnya kok Ali Imran, maksudnya keluargane ora al sing ar-rajul marifat lho. Tugale lakum dinukum wal yadin bamu. Bener lakum dinukum waliyadin. Wal yadin. Lah iya lakum dinukum waliyadin. Terus diwaca kok wal yadin kira apa? Iku gak sap ayu brangkrah. Ndak gini ya. Rumono ya. Oke, perang Uhud itu wong Islam diparingi kalah cara zahir iku mergo melanggar khitah ya Rasulullah. Tapi kowe kan yo mikir sak melanggar-melanggare wong Islam iku melanggar di wong kafir sing dengan dosa kafirnya. Wes dosa kafir, perang itu kan ingin bunuh Nabi, ingin bunuh orang. Mereka tetap lebih dosa. Iku hebatnya pangeran gimana? Pangeran nak ngendikan, wes acong, wong sing keplayu ning perang Uhud dawuh pangeran, innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam. Ani ku mau innamas tazallahum syaiton bi ba'di makasabu. Piye-piye sebagian ngamali ono salah iku hebate pangeran. Oleh ngendikan ora kok di makasabu, mau bi ba'di makas. Piye-piye pas iku salah, mulane tak paringi kalah. Tapi terus pangeran ngomong, walaqad, ica ora ketok walaqad. Lan temen-temen nyepura sapa Allah. Tapi aku nyepuro gak apa-apa. Mergo Allah pirsa sak kliru-klirumu iku cek kliru wong kafir. Lan ke jogeman gedeng santri, gedeng wong ngaji wis tetep lumayan go jalan ngalung itu lumayan. Wis ora sopan lah, dari dhuwit blojo lah wis saune-unemu wis. Saune-unemu wis. Karo dene pira salah. Mulane ketika wong Khawarij era Sayyidina Ibni Umar iku do takok kepengin golek-golek salahe sahabat. Mergo melayu ke perang itu dosa gedhe. Iku Ibnu Umar ditakoki wong Khawarij, "Atasyhadu anna Utsman yafirru yauma Uhud." Kowe apa nyekseni nek pas iku Utsman yo keplayu. Jare Ibnu Umar, ora Utsman tok sing keplayu ya akeh. Terus piye? Jare Ibnu Umar terus piye? Wong pangeran sing pangeran muni nyepuro kok kowe ra nyepuro. Dimaki-maki Khawarij. Masyhur ning hadis Bukhari Ibnu Umar marah-mari wong Khawarij. Mergo dekne iku wong Khawarij senane ngaji. Ngaji terus seneng dekne roh, mlayu kok perang dosa gedhe. Terus dekne eling nek ning tarikh iku zaman niku sing keplayu akeh termasuk Sayyidina Utsman. Ya akeh sing ngomong jare Ibnu Umar ya ora Utsman tok, ya akeh. Tapi pangeran sing umumno nak disepuro ora kata fawa anhu. Kowe wae sing gelem. Makanya antar sahabat terus dianggap selesai nggih Mansur. Kesalahan. Lan kula suwun sing pidato sing ngaji, kesalahan perang Uhud itu rasa mbok sebut temen-temen. Piye-piye pangeran sing umumno di sepuro. Utawa misale mbok sebut kudu khatam. Iya cerita nak pangeran wis nyepuro.
Mulane akeh kiai ra barokah, wong Nabi Adam babae dhewe pidato kok diceritakno dosane Nabi Adam. Wong kowe di bapak Karmin mbok critakno dosane wae, kok malah Nabi Adam men mbok critakno dosane wae. Wong ora sopan ngono. Aku ora tau, Gus. Mulai ngaji ning usul iki cerita dosane Nabi Adam ora tau. Malah aku potensi aku butuh tenan aku. Aku mau cerita. Lho soal pengiran atasane Nabi Adam. Anggo ini tuh cerita lah, aku terima balik kok cerita. Sembrono. Wah betul nanti cerita salin Nabi Adam. Nah umpama kepeso cerita lah, aku tuh khatam. Ya mau wa aso adamu rabbahu faghwa summa jatabahu. Pokoknya kudu nganti. Mergo pangeran nak cerita yo khatam, bar cerita salin Nabi Adam. Fatalaqa Adam rabbihi kalimatin fataba alaih. Kudu khatam. Koyok rumat ning perang Uhud, pangeran cerita yo khatam, diceritakno salah, tapi terus ditutup walaqad afawwahu anhum. Awas nara khatam. Lho kula sering Gus mate Nabi Adam. Pokoke tak kon rodok maksudno wong sing cerita dekne ra khatam. Lho aku tersinggung Gus. Lho saiki misale bapakku trimo kiai. Ana wong sing bapake malah ra kiai mau Karmen kan, misale. Diceritakno masalah terus mbek wong liya ki mangkel lho. Mangkel, wong mesti tahu salah. Ayo jajan. Ulang tiap ana wong cerita salah. Padahal salah mesti tok iku. Critakno. Iki ceritane ning pengajian. Nabi Adam pun nabi mbahmu. Ndelok kowe ngaji mencerita. Sing lara dirokno. Nang ngono jek gak apa-apa, Gus. Digodalen nak dekne salah. Aku ora salah. Lah aku ora salah piye Nabi Adam ae. Dari Nabi Adam, kutu kok eleke ngono. Wah, aku dielok-elokno terus. Ayo sapa sing ngaji aku tok, kowe tuh mau aku cerita Nabi Adam. Ora tahu. Aku wis pinter, akeh. Cucu yang punya etika. Kata nanti. Saiki bayang nang bapakmu sing ora kiai, sing ora nabi, mbok critakno eleke kowe ora trimo, iku mbahmu. Mun Nabi Adam eling bocah kok ora karo-karo. Nak cerita kudu khatam. Wong pangeran critakno yo. Khatam. Ya mu fatalak ko Adam rabbi kalimat. Misale sing juz 16 iki. Wa aso Adam rabbahu fa tsumma jatabahu rabbuhu. Fataba alaihi wa hada. Jadi cerita maksiat muk sitok. Wa aso Adam rabbahu fa huwa. Ijek terus summa jatabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Sampai 3 kali. Ku nunjukno nek Allah ku seneng banget mbek Nabi Adam. Barokah salah, itu terus malah dipilih pangeran jadi kekasih. Mergo dalam rencana besar Allah, itu pancen Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malahnya jare ulama-ulama mukasyafah, Nabi Adam mangat wil khuldi, gue pantas-pantas sih. Jadi Allah wes berso, ben wong yo ning bumi. Cuma Allah ku mau salah, ku mulai kok ujuk-ujuk ning bumi ngusir tanpa alasan. Tapi dalam skenario Allah sebenarnya wong yang ning bumi, Allah wis ngerti nak kekasih Nabi Muhammad sebenarnya ning bumi. Akhirnya ya ono salah. Makane pantes-pantes iku ya ono napa? Salah. Ora kok salah tenan. Iku mana salah dalam rencana Tuhan niku mah. Makane ketika Nabi Musa nglabrak Nabi Adam. Nabi Musa pertama mukasyafah dadi nabi, proyek pertama nglabrak Nabi. Nabi Musa pas mukasyafah ning alam roh iku goleki Nabi parani. Anta Adam yo aku Adam, anta Abul Bashar. Akhrajtan nasa minal jannati wa ashqaitahum. Kulo cek apal ta kene. Akhrajtan nasa minal jannati wa ashqaitahum. Redaksine. Engkau adalah orang yang mengeluarkan kita-kita dari surga dan bikin kita masalah. Oh, masalah kesutang BPKB macam-macam. Sengketa mbek mertua, BIP, utang konco ora dipercaya ribet tok lah nang dunya. Kalau kita agak keluar dari surga kan oh aman ya, ora usah pidato di duwe ya. Ora usah PNS duwe duwe. Ora ono pesek, ora ono ngelek, ora ono kudisen, gudiken, wanteng kabeh. Gara-gara jenengan wong dadi elek utang. Nabi Adam mau senyum-senyum. Tapi tetap ra trimo deh. Jadi senyum tapi tetap gak terima diterangno.
Anta Musa kalimu wa dipelem-lem. Musa toh kalimu wa sing pinter toh iya. Nabi Musa seneng film. Iya, ya kula pinter. Kowe sing dikai Taurat toh nggih. Ning Taurat piye keterangane? Jenengan wis ditulis salah sedurunge digawe. Lah ya aku rak wis ditulis salah sedurunge 40 tahun aku digawe wis ditulis nek ape salah. Dadi salahku wis di skenario pangeran. Dadi salahku mbek catetane dhisik catetane jare Nabi Musa. Akhirnya Fahad Adamu Musa. Akhirnya dalam perdebatan itu menang Nabi Adam. Senior dilawan. Artinya ngene Gus Safi, wong Nabi Musa sing nabi we ngrasani Nabi Adam ora trimo. Kok kira nabi ra apa amen ngrasa. Ngarepe wong akeh pisan. Mareni iki wong mareni iku mono mbahmu. Ya, kalau suwun mareni, umpama kepeksa cerita itu khatam. Piye-piye iku Allah nak cerita khatam. Sampai iku Gus paling kan agak hafal juz 16 juz 1. Sing fatalaqa Adam Rabbi kalimatin fataba alai nganti fataba alai. Ya pokoke nganti napa? Muni Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kan aku tuh ya nasta'in ini surat al-ladina anam dari muiril maghdubi alaihim